ni wangsuk mono mati ni lu pikir no sasmin taning sun jagat wasisan ibu bodoro. Orang bangun tu disik kakang pati udowo. Ayo mendagake kaget. Siro kakang pati udowo ingsun biji. Mangarso mono ngarsan ingsun. Kakang pati udowo. Nyowo-nyowo jimat kulo semban kulo. Wontening matyo podo prapteng delahan. Gusti kulo inggang sinuring Dorowati. Menawi paduka dangu dateng pisuwanipun ing abdi kepatihan sanget anda dosaken kuatir raos sing manahipun ing abdi kepatihan boten montro-montro pindoron salomba pinanjering alun-alun kemitra caruk maras nampi timbalan paduka Gusti kula ingkang sinuhuring Dorowati kepareng hamba barone ingkang sejati sinuwun wonten dawuh menapa dene terwaca anggen paduka nimbali dateng sowanipun ing abdipun Patih Udawa Kakang Patih Udawa wonten timbalan kadiparan goni ringsun percaya pinangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing Dorowati Kakang Patih Udawa murudyake matur marang panjenengan ingsun Kakang Udawa Gusti kula semban kula menawi paduka miji babakan tata rakiting praja sadaya mboten badhe ngujiwani para kawula sami sayek seka kabeh karo luhuring nusa bangsa tuwi negari Dorowati medhaipun para abdi perjurit mboten kendhat engkenipun sami gegladen lakri daning aprak sawanci-wanci praja paduka katemping maramuka mboten badhe kepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji semban kula Kakang Patih Udawa ya ora liwat pangkaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakno ngliru ngadhep ngarsane ingsun Kakang Patih Udawa sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan namung dening saksampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Dorowati ingsun tampa tiba sepadha-padha Kakang Patih Udawa lho diwaji sesembahan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan apa dene sira Dimas Haryastiyaki prayogakno ngliru ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Garba Ruci tansah pinaringaning kawidadan nderek sami kula sowanipun ingkang rayipun Setyaki Koko Prabu namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dorowati Setyaki ingsun tampa akarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestu ning pun Kakang tampanana kula bendika jimat paripi dayana ing kasantosan Koko Prabu ing Dorowati nun mangke dereng sawetawis dangu rawuh paduka Bapa Premban Durna miwah Koko Prabu Mandura nuwun sewu Premban kepareng kula ngaturaken pasegan mono krami kunjuk ngersa paduka Bapa Durna sesembahan kula ing suka lima Bapa Premban Durna ing suka lima oh astaka swala sila berdoba swalu gimbal semorante semorante hawala hawala lha nuwun inggih Ger sampun kula tampi asung pasekanipun paduka anak Prabing Dorowati ingin tumanduk dateng bapa ing suka lima akarya bombong rauh sing manahipun ingin bapa ing suka lima Ger namung kemarin ingin bapa ngaturaken Udya astutinipun ingin bapa kunjuk kersa paduka anak Prabing Dorowati anak Prabu Sri Bathara Kresna bapa Premban kula tampi akarya bombong rauh sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kula nonton Ger sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingin bapa ing suka lima titik lenggan sak mangke wonten Brojing Dwaraka anak Prabing Dorowati miwah Koko Prabu Baladewa sarapu paduka Kanjeng Koko Prabu katurang karaharjan terdak paduka wonten Brojing Dorowati Koko Prabu iki jagat wasisaning Bathara Wayapta jagat Patik Indra Jaladewaku ya Kresna tansah pinanganing kawidadan niring sami kula praptaningipun Kakang Uning Brojing Dorowati Durga mendhak kala sirna. Mung keparengipun Kakang ngaturake salam taklimipun Kakang kunjung ngersani Yai Prabu Kresna ing Dwarawati. Yai Prabu kadhangku ing Dwaraka. Kula cancang pucaking wani dumawaing wijang. Urmeketing werdaya sastra andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Koko Prabu, mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Yai Prabu Dwarawati kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ning Brojing Dwarawati dina samengko iki. Yai Prabu Kresna nun mangapunten saestu adamel kaget gugup
rawuh sing manehipun ingkang putra ing Darawati bapa Pemremban. Dene rawuh Paduka ingkang sengkan-sengkan datang bapa Puyan. Upami alit utusan santri ing Sukolimo bilih kenengan menika Paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Pulo sing Darawati. Saestu kula nedhang rakit rata manik obro ing linang sing jom banunji. Kinarya methuk Paduka bapa Pemremban Durna. Soha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampiyang Paduka bapa Durna. Kacina tandha bekinipun ingkang putra tumraping sesemban kula ing Sukolimo bapa Pemremban Durna. Bapa Pemremban ing Sukolimo. Kula nuwun sewu, Ger. Nadya nembe kawiyos sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing bapa ing Sukolimo. Persasat kadidene kejugurkan wukir sari kelepaning samudra madu. Nanging nuwun sewu lho, Ger. Tau-tau pocoro kamprajani kemekatan menika kala wau mboten saklepipun menawi Paduka pisungsungaken dhateng bapa ing Sukolimo. Krana menapa, Ger? Nadyan papan kula menika wonten ing Sukolimo, kula menika ngiyup sandha pepadanipun anak Prabu Duryudana. Nanging mendhak-mendhak ingkang bapa sowan dhateng negari Darawati menika tanpa beda pangraos kula kados wangsul dhateng pertapan Sukolimo. Mila sak mangsa benjang rayi wonten wekdal ingkang mirunggan, anak Prabu Darawati sak kula wangsa kepareng tedhak wonten ing pertapan Sukolimo. Kula nuwun sewu, Ger. Kaicana jiga kelawan pekewa Durgama sangga runggi. Sukolimo kareng kuwa kados dene Darawati, anak Prabu Kresna. Anak Prabu Darawati, Ger. Matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Durna. Dene mekaten miyos sing pangandika Paduka. Malah sak mangke gandheng sampun katingal sekeca. Tuwe nasu ingkang dadi napas, asat ingkang dados riwe. Tumuntun ingkang rayi utawi ingkang putra ing Darawati cumadhong dawuh. Menggah menapa to wigatosipun dene Paduka bapa Durna keparang rawuh wonten ing mulut sing Darawati. Menawi keparang kawedhari ngakathah tumuntun ngababarna. Nanging menawi wadita menaping para kadang sentana, monggo bapa kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra ing Darawati pun Kresna ing Dwaraka bapa Pemremban Durna. Matur sangat kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan, Ger. Estunipun wale-wale menapa? Semanipun ingkang bapa ing Sukolimo kadherekaken anak Prabu Baladewa menika. Nuwun sewu, bidal kula menika mboten saking pertapan Sukolimo. Namung mligi sowan dhateng kasepun anak Prabu Dwarawati, menika sowan utawi bidal saking negari Ngastina. Menapa to sababipun dene kula bidal saking negari Ngastina malah kinantenan dening anak Prabu Baladewa? Wontena sungkul lanang penggalih lan nyuwun-nyuwun bapa sisa Paduka anak Prabu keparang ora dimingset anggen kula ngabiyantara supados samangke ra dicetha anggen Paduka nampi aturipun ing bapa ing Sukolimo menika, Ger, anak Prabu Darawati. Kula sumanggahaken dhateng Paduka bapa Pemremban Durna sumangga purbawasa menasta Paduka bapa Pemremban Durna keparang ambabaran ingkang sejati kula nedya ngangulaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama Paduka bapa Pemremban Durna ing Sukolimo. Bapa Pemremban sejatosipun mengaten kok, Ger. Sampun kula aturaken ing ngajeng bilih bidalipun ingkang bapa ing Sukolimo menika mboten saking pertapan. Namung bidal saking negari Ngastina krana nalika semanten kula tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget raos manehipun ingkang bapa ing Sukolimo dene kula tinimbalan sowan kersanipun anak Prabu Joko Pitana ing Ngastina. Tumunten kula nampi sabdanipun anak Prabu Duryudana bilih samangke kula kadhawuhan supados sowan wonten negari Darawati mbuktekaken dhateng pawarta ing sampun sumebar warata saindenging jagat. Persasat jagat menika ngantos kebrebeken dhateng ngumandhangipun Projeng Darawati menapa para saestu bilih Paduka anak Prabu menika anggadhahi putra putri wujudipun sekar ing nedheng ambabar gandha arum. Ingin dipun kersaken bapa Durna kados pundi tegesipun sekaring ambabar gandha arum menika? Lan nuwun sewu lho, Ger. Wujudipun putri ingkang nedheng mekar tegesipun sampun ngancik dewasa kathah para nalindra nerpati, para senopati, para satriya brahmana ingkang kayumyun satemah kepengin amengku garwa dhateng putra Paduka. Kula nuwun sewu, kabar menika menapa para saestu? Yo, Kresna. Malah aku ingin menawa dadi saksi tuma bakal pangandikane Bapa Durna kunjung sang Yayi Prabu Darawati. Apa pancen kepara nyata yen to Yayi Prabu Kresna kuwi kagungan putra ingkang dina samengko
wujuding kembang ing mapan ana ing Taman Negara Ndrawati ing ngriki lungguhan samengko nedheng ambabar Gandawarung wekasan akeh wong kang padha kepengin medhek marang kembar mau. Kabar mau pancen kepara nyata Kresna. Jagat wasisane Bathara wayah nurun jagat. Nuwun sewu Bapa Penemban, Koko Prabu. Nggih. Menemeng dados pangandika Paduka Bapa Durna menika kepara saestu. Inggih menika anak kula pun Purantawati. Ing titik lenggan mangke akarya hujating jagat. Sateman negari Ndrawati menika kepersasat kathah para narendra, para satriya ing kepengin namengku garwa dhateng atmaja kula. Nanging dumugi sepriki dereng wonten satunggal kemawon ingkang rumaja sarta anacaki dhateng manahipun anak kula pun Purantawati. Ah, lah menawi ngaten cocok. Cocok menawi ngendikanipun anak Prabu Duryudana bilih. Kula nuwun sewu, Nger. Sampun wonten setunggal candra menika wayah kula Penesmana Mandra Kumara menika. Kula nuwun sewu gandrung-gandrung kaliyan pun Purantawati. Tumuntun anak Prabu Duryudana miji dateng piswanipun ingkang bapa ing saka lima sepados kula menika kepareng nglamar dateng putra putri paduka pun Purantawati. Kula bayang wonten negaring Ngastina ingkang wigatosipun badhe kula dhawuhaken kaliyan wayah kula Penesmana Mandra Kumara. Mila Nger, sampun terwaca bilih sawanipun ingkang bapa ing saka lima menika angebun-bun enjangan jejawah sonten ingkang wigati nedhi amboyong dateng putra putri paduka pun Purantawati. Kula trimesaken dateng Penesmana Nger, mesaken Lesmana menika nadyan putra Nalindra, nanging Lesmana menika kedunungan sebel sial. Lesmana menika kedunungan sebel sial tegesipun mboten nate pikantuk nugraning Hyang Mahanasa. Ketitik nadyan Lesmana menika putra Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Nalindra ingkang sugih bandha bandhu, sugih brana pices. Nalindra ingkang abala raja ibaratipun ewadene kagungan putra kemawon, lah kok nasibipun kang kados mekaten menika. Cobita kula atri menggalih. Badhe dampan pergiwa kalah kalian Gatotkaca, badhe dampan pergiwati kalah kalian pun Pancawala. Lesmana menika nuwun sewu pendhak-pendhak badhe jawab kemawon gagar wigarta antuk karya. Lesmana menika nadyan putra Nalindra wong salwangsul kula aturaken, piyambakipun menika nuwun sewu ibaratipun kaya dene wong lanang sing ora payu rabi. Inggih Bapa Penemban. Lesmana menika kok sampun malih kok jangka putra Nalindra. Sampun malih kon jangka putra Ratu Atmajaning Brahmana. Oh, namung badhe nyenengi bakul mi ayam merah lakon kok, Nggih. Menika Lesmana. Tegesipun Lesmana menika nadyan putra Nalindra ning kedurungan sebel sial mila. Kula nuwun kanthi sanget paduka anak Prabu keparenga sak mangke ambe bantu dhateng boten repotipun anak Prabu Duryudana. Keparenga ing putra pun Dewi Purantawati menika kula bayang wonten negari Ngastina. Badhe kula dhawuhaken kaliyan wayah kula Penesmana Mandra Kumara. Mbok menawi sak mangke sageta tetamba tumrapipun Lesmana anggenipun nandhang wuyung menika, Nger. Kresna, kula wonten dawuh Koko Prabu. Ora jeneng pun Kakang ngrubu-rubu gedhang marang pangandikaning Bapa Duna babar pisan ora. Nanging lamun siadi nyumurupi kanane anakmu Lesmana Mandra Kumara ing Ngastina. Wah. Ora montro-montrat mojo Nalindra. Ya bener. Akeh wong tuwa kang padha ngandhakake, piyai sepuh padha ngendikake, wong gandrung kuwi persasat bambung turut melurung. Nganti ora eling Purwodusina, akeh-akehe pancen kaya mengkono. Nanging ora kaya Lesmana sak gedhagan iki. Nggone bambung malah semune kaya dudu putra Nalindra. Kaya wong edan ning tengah dalan. Pendhak-pendhak gandrung apa sing ditemoni? Apa ora mesake kahanan kang kaya mengkono kuwi? Ora jeneng ora perkara Lesmana dhewe sing nandhang wirang nanging uga ngembet marang asmaning Kyai Prabu Duryudana. Mula yayi ndak jaluk kanthi banget junjungan derajating Ratu Ngastina ya kadang Kyai Prabu Duryudana dhawuhno anakmu wadon kelawan Lesmana Mandra Kumara kanthi cara mengkono anakmu ora bakal tiba ning Padasuri nanging bakal tiba ning Kasurbabut lire. Samangsa Kyai Prabu Duryudana kuwi bakal lengser ke Prabon, mestine Lesmana iki bakal gumanti ke Prabon. Sak ora-orane yen to putramu Purantawati kuwi dadi garwane Lesmana, mesti wae sesuk bakal dadi prameswari negara Ngastina. Lho menika lho, Nggih. Angel lho kagungan putra putri ingkang cinadhang dados prameswari menika mboten saben tiyang menika nampi kanugrahan. Mila samangke monggo sampun ngantos wonten raos Dirgama Sangga Runggih, walangati salebeting penggalih paduka anak Prabu Ndrawati.
Pemareng-amareng akan yang putra pun Purantawati badhe kula boyong. Sampun kula cawisaken jumpana joli-jolan jrumpung gandung lan sak piturutipun. Kinarya pamboyong ing pinanganten putri. Jagat masih saning Bathara Wayang Purwa jagat. Nyun mangapunten Bapak Dulno. Perkawis menika mboten perkawis ingkang gampil. Namun tumrap kula menika perkawis ingkang rungsit lan rumpil. Lho. Rungsit lan rumpil tegesipun kados pundi? Kula nuwun sewu. Kula menika jejeripun tiyang sepuh. Nadan anak kula menika badhe mbangun miturut dhateng dawuhipun tiyang sepuh. Upamiya kula menika nampi pangaringipun Bapak Durna, kula sarujuk nanging anak kula mboten mathuk, tuwin mboten linambaran raos tresna. Menika ngibaratipun wonten tetembungan ana temanten sepasar bubar. Menika mangke mboten prayogi. Langkung-langkung menawi anak kula menika cocok utawi mathuk kalian Bonesmono, mongko kula mambengi keparingipun Bapak Durna. Menika mangke ugi mboten badhe saged kelampahan amargi nun sewu Pramban. Miturut ingkang putra ing Darawati, petanganipun tiyang badhe nglampahi salah kirabi menika gegaranipun namung tresna. Jaran ngibaratipun tiyang keplok menika mboten kok asta setunggal, nanging asta kalih temanten kakung lan putri sami-sami tresnanipun. Mekaten nggih. Mila kathah ingkang sami nyebataken dasaring tiyang badhe mangun bale wisma menika wonten setunggal seneng, angka loro kenceng, angka telu kepareng, angka papat wilujeng. Seneng, kenceng, kepareng lan wilujeng menika tegesipun kados pundi? Menawi wonten negari Darawati menika tasih dipun agem seneng. Gegaranipun tiyang rabi menika namung raos tresna utawi seneng sabab tumrap kula. Menawi gegaranipun tiyang mangun bale wisma menika tanpa linambaran raos seneng utawi raos tresna, menika mangke mboten badhe sae kedadosanipun. Ingkang angka kalih kenceng, ingkang kenceng menapanipun? Ingkang kenceng menika tekadipun. Oh, tekadipun inggih kasinggihan mekaten. Sabab tiyang mangun bale wisma menika kedah sampun wantun nyebat sebaya mukti, sebaya mati. Yen abot padha dipikul, yen entheng padha dicangking amargi sasampunipun napaki bale wisma menika kala wau badhe dhateng pacoban, pacobaning gesang ingkang dipun paringaken dening Gusti Kang Maha Kawasa. Mila menawi mboten kenceng tekadipun menika mangke kekalihipun menika sampun kepareng badhe nglampahi salah kirabi. Tiang sepuhipun ugi sarujuk, tiang sepuh temanten kakung lan tiang sepuh temanten putri. Sabab tiang mangun bale wisma menika mboten kok njodhokaken awak piyambak, nanging uga njodhokaken sanak kadang, mitra kawruh, tangga tepalih. Menika tiang bangun bale wisma. Wonten ingkang pungkasan inggih menika wilujeng. Mboten kitang namung sarwa ringkes kedadipun wilujengi dipun sekseaken dhateng tangga tepalih sedherek. Sedayanipun kedah rawuh kanthi tata upacara adat budaya ingin dipun lenggahi piyambak-piyambak menika wilujeng. Dados tumrap kula tiyang mangun bale wisma menika mboten nagahan kesusu kaselak mangke mindha mboten prayoga kedadosanipun. Oh inggih menika sae, menika sae. Nanging nuwun sewu menawi tumrap saka lima petangan kados mekaten menika mboten dipun agem. Mboten dipun agem mboten nggih. Sabab nuwun sewu, desa mawacara negara mawatata. Petangan saka lima menika wonten piyambak. Petangan saka lima menika tiyang badhe nglampahi rabi menika. Kula nuwun sewu namung dipun etang ingkang disebut Pancasuda. Pancasuda inggih nggih. Pancasuda menika nuwun sewu dinten kelahiranipun temanten kakung, dina pasarane menika dipun jumlahaken kaliyan dina kelahirane temanten putri. Lajeng dipun suda lima. Menawi dipun suda lima menika mangke tirah setunggal menika tegesipun sampun ngantos dipun lampahi rabi mergi menika mangke badhe pegat pati. Tegesipun durung tetenggone mangon bale wisma wis dadi dudha utawa randha. Menika mboten sae. Mekaten Bapak Dulno, menika malah kula nembe ngertos. Ah, menika ngaten menika tegesipun tukar kawruh. Panjenengan paring kawruh babakan kenceng kepareng seneng lan wilujeng menika kala wau kula ngaturi kawruh kula ingkang wis nyebut Pancasuda. Lajeng menawi tirah kalih loro menika tegesipun jodho. Tegesipun jodho menika kula nun sewu menggok ya ngemplok obah ya mamah ngene bali mangun bali wisma bakal apik lan becik nganti tekan kaken-kaken ninen-ninen momong karo anak putu. Menawi tiba telu, telu menika wahyu. Wahyu menika sae. Menawi panjenenganipun jodhoaken petanganipun tiyang mangun bali wisma menawi tiba tiga utawi telu
menika saingger, menika tegesipun badhe bebakulan ya laris, badhe menapa-menapa temtu dipun ayomi dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Menawi dawah papat, papat menika ugi sinebut pegat. Ning ora pegat pati, ana sing pegat rejekine, ana sing pegat orang duwe anak lan turun sak piturute. Menika petanganipun menawi saka 5. Mekaten iki ya. Monggo lairipun Lesmana kan lairipun Prantawati menika sampun kula hitang menika sampun cocok. Dawahipun kalih. Lho, Bapak Durna menapa ngertos lairipun anak kula? Sampun ngertos, Gar, mawi paningal batos. Rebo Wage to. Lho kok cocok, Bapak? Ah, kula menika pendhita ampun dianggep wong biyen-biyen. Pendhita ampun disepelekke kula menika. Rebo Wage, Rebo 3. Wage menika 9. Lajeng Lesmana Mandra kumpara menika Jumat Paing. Nuwun sewu Bapak Durna. Wage kalih Paing menika biasanipun boten cocok. Menika ora rumiyin. Sampunika cocok-cocoke mawon, Gan. Paing jodoke Wage ya apik, pon jodoke Legi ya apik. Legi dinaik Paing ya dadine mesti ya enak. Ngaten. Inggih, dados Lesmana kalih Prantawati menika tumrap kula sampun matuk, sampun gathuk. Menawi kula jumlah menika wontenipun mai boten klentu 17. 17 menika dipun sudo gangsal menika turahipun kalih, tegesipun loro, tegesipun jodho. Lho, menapa boten elok? Lesmana kan putra Prantawati menika sampun jodho. Menggok ngemplok obah mamah. Oh, menawi cara kula benjang menapa malih panjenengan badhe muktekaken dhateng kang putra pun Prantawati, menapa menawi boten sak menika, Nger? Monggo. Dinten menika badhe kula boyo wonten negari Ngastina. Upami ya wonten pangandika paduka. Handuwa kemaringipun Bapak ing Soko 5. Dasaripun menapa? Lan wonten pangandika menapa malih? Kula nedya cumadong dawuh kanjenenganipun anak Prabu Kresna ing Darawati, Nger. Didhemat dening Pasewakan Agung. Nalika semanten sampun midhangetaken pangandikanipun Brahmana ing Soko 5 Pandhita Durna. Tu pandhita ing wicaksana wasis dadosaken tintri madaning Pasewakan Negari ing Darawati. Nadyan uta ing Darawati Prabu Sri Bathara Kresna datan mubah, datan musik nganti kaya pratima kencana. Pratima tekse golek kencana Mas Sumara cayaning nata Darawati nganti kaya golek kencana. Mlenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujaring manggantin wardu jarawa kecong nang durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba. Sami alok yen to Darawati ana daya. Nalika semanten dadosaken hujat kang samya tumingal nadyan nata ing Darawati semu kagiyating penggalih. Nyumurupi obang para kawula mangrong bang para kawula ing samya gantung sing boi kanca biyak-biyak ana daya njaluk dalan teni dalan cok minggir. Jagat wasisan ing Bathara Wayapura jagat Kawu Prabu. Nggih. Dereng ngantos purnanggen kula nampi sabda pangandikanipun Bapak Durna menika mboten mangling kadosowanipun Panakawan Gareng kalian Bagong ingkang sowan wonten negari ing Darawati Kawu Prabu. Jagat wasisaning Bathara Kresna kula wonten timbalan ing adhawuh yen ajeng dikapakno wae Gareng lan Bagong kuwi Panakawan negara ing Ngamarta padha karo Panakawan negara ing Darawati. Mula mbok menawa sowane Gareng lan Bagong iki ana wigati ingkang bakal diaturake marang Kyai Prabu Darawati. Kresna timbalono apa wigatining Panakawan sakarone dene sowan ana praja ing Darawati. Kaka Prabu lenggah ingkang langkung mrayogi kula badhe andangu dhateng sowanipun Panakawan kekalih. Yo Kresna kaya wis ora kurang kepenak prakatanipun Kakang. Panakawan Gareng padha rarjo sapraptamu Panakawan ning praja ing Darawati. Nala Gareng Nona amit pasang kaliman tabik tinebihna ing ladune dumawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk. Kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi pun Nala Gareng kunjuk kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, Nala Gareng ingsun tampa akarya bombong penggalih ingsun dening atase Panakawan Drat Batur Drajate. Nanging tata kramamu banget nggone nuju prana marang penggalih ingsun matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi adamel bombong penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Darawati prayogakna nggon mulungguh sampun boten kirang prayoga ingkang kula ngabiyantur kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Nala Gareng
Ponokawan Bagong Podorarjo Sapraptamu Ponokawan. Nunamet pasang Kalimantan betine bendangine dunut mawai tawang-tawang. Kowe iki ngopo e, Gong? Men kaya kowe. Rasa kaya aku. Watake dewi-dewi. Linepane ing tulak manu sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula konjo sandhapada paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna jagat dewa Bathara ya jagat pangestu Ngara Bagong dalem kepenak tembungmu gawe bombong penggali ingsun matur sembah nuwun pangestu ningsun tampan ana apa kawan kula pun dienggo jimat paripendayana ning kasantosan paring pangestu paduka amawakana kabejaning gesang kula sinuwun. Iya Ponokawan Bagong prayogano sampun mboten kirang prayogi. Ah Nala Gareng kowe padha rancu sak praptamu Nala Gareng kados Penemban Durna. Iya. Aku bendaramu Soka Lima Penemban Durna. Lenggah wonten mriki. Ya wis pancen sawetara aku suwan anak Prabu Ndarawati. Bekti kula kunjuk Penemban. Tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Nala Gareng. Nun iki sangat anggen kawitatosaken jimat paripe. Ponokawan Bagong padha rancu sak praptamu Ponokawan. Menika kados Penemban Duran Durna. Ah, Penemban Durna. Iya. Ora wonten mriki. Ya wis sawetara ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Ndarawati. Weh, lah syukur. Keng garwa mboten derek. Ora. Mbok dijak. Asa ora tau takjak, bojoku ora tau takjak. Mriki ajeng wonten balapan jaran lho. Hus. Sing apik nek omong ora. Karang kula niku gumun yen apa riyen sampean niku mboten dereng ngonten wong kok ora biru kaya ngoten nika. Wis ora sang dadak werna-werna. Kabeh iki ming gumantung karo kodrating Wang Mahanasa. Kodratku kudu kaya ngono ya kudu tak lakoni kanthi tuntas marang kewajibanku. Oh nggih, nggih. Bukti kula nggih Penemban. Iya ya tak tampa. Pangestuku ya Bagong. Nun nggih. Sanget anggen kawi ndadosaken jimat paripe. Ponokawan Garing Podorarjo Sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula katur. Yo tak tampa. Bagong padha slamet. Nun nggih. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kanca nggih, Den. Yo, pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe ndara ning kasantosan Garing Podorarjo. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kanca pangestuku tampan ana. Nun nggih. Garing Podorarjo. Patih Udawa Ndara Patih bekti kula kanca ya tak tampa pangestuku ya Garing. Nun nggih. Bagong Podorarjo Sapraptamu. Pangestunipun Ndara Patih Udawa wilujeng bekti kula nggih Ndara Patih. Yo, pangestuku tampan ana. Nun nggih, sangat anggen kadadosaken jimat. Wah. Piyai semene kok ming pangestu, Cak. Ora ana sing ngekeki apa-apa ya, Reng. Anggepmu jur arti kei apa ning kraton kok padhake. Nala Gareng, wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget nun nggih. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Ingkang sepasin. Sepisan, sepisan. Kemarin kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng mambekti kula kunjuk dungkap angka kalih. Malih-malih menapa sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Joka ceket. Kula ringkes rembakipun supados samangke Gusti kula ing sinuwun Ndarawati enggal priksa. Menapa ta sababipun dene kula keraya-raya kedarang-darang sowan wonten Garing Ndarawati? Apa dikongkon bapakmu sanes? Apa saka karepmu dhewe sanes? Apa karang kedempel ana perkara? Mboten. Lah ana apa, Garing? Kula mboten dipun kongkon bapak, kula mboten dipun kongkon kalih napa jenenge kula wargane Semar, bojo kula ya ora. Ning mugi andadosna kawuningan. Sampun wonten setunggal candra menika, petruk menika opname. Lho. Petruk apa kuwi mau? Opname. Opname iki apa? Sakit. Lara ngono wae. Nggih. Sakit. Lara apa, Petruk? Wah, wis mboten ngerti. Dipriksake nang dokter ya ora dingerteni penyakite. Digawa tengken dukun ya ora mari-mari, dirawuhke para Brahmana Sewa Sugata menyang para nimpuna para pinasis supaya maluyaken Petruk kantong bolong ya ora mari. Monggo Petruk niku meneng ngeteng-ngeteng teng amben ora obah ora napa-napa.
matane kedap kedip nyawang usuk. Lah terus Petruk kanane saiki piye? Ah wis mengkari esuk pas sore. Petruk lara tenan lho Gareng. Lara tenan apa dikira ngapusi. Lha niku nek omong ora tau goroh kok. Lah sawijining dina kula niku nganti sedih. Nyawang Petruk kanane kaya ngeten iku terus tak tangisi Petruk. Bareng kula tangisi kali Bagong, Petruk niku terus jenggelek. Gregah kaya wong waras nika. Terus obo kali kula jukone segoreng. Ya kula jukoke. Kaya wong mari lara niku mangan ya temal-temal mongko ora nganggo lawuh mung segotok diglondori banyu putih. Iya, nggih. Lah bar maem niku Petruk terus omong kali kula. Reng, kowe kakangku. Sing wajib tak sambati ya mung kowe. Nek Bagong ngono pancen tak anggap wong ora nalar. Ning upama Bagongku ya iso napa persambatku, aku ya ora apa-apa. Mula cah loro aja mlumpuk kene tak kandhani. Aku ki jane ora lara. Aku ki jane ora masuk angin, aku ki jane waras ning kaya koncatan pikiran. Lho. Petruk kaya koncatan pikiran. Nggih. Lah sing tok gagah sapa to, Truk? Wong ya kowe iki mung wong kere, kowe iki mung batur, kowe iki mung abdi, upama duwe gegayuhan ki ya dicunduki karo kahanan. Wong ki nek duwe gegayuhan ngungkuli karo kekuatane dhewe kuwi tegese ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tange kelakone cepak wurunge. Mula nek gegayuhan ki dicundhuke karo kekuatan. Ora usah dadak mikir sing abot-abot, lho ngaten niku. Terus Petruk, heeh Kang, aku arep mikir abot. Ning aku iki-iki mung netepi karo sing wis nate dingendikake. Lah sing ngendika sapa? Petruk terus matur, sing ngendika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, aku tahu omong apa karo Petruk mangke riyen dereng ampun dipedhot. Crita kula dereng rampung. Apa sinuwun Prabu Ndara Kresna tau tate ngendika karo kowe? Tahu. Jaman apa? Jaman nalika semana ilanging pustaka Jamus Klimasada dicolong Dewi Mustaka Weni. Nalika semana aku sing senemake pustaka Jamus Klimasada, sinuwun Ndarawati tau tate paring dawuh karo aku, sapa sing senemake pustaka Jamus Klimasada? Nek lanang tak pek mantu, nek wedok tak pek anak. Monggo Petruk nalika semanten sing iso ngaturake pustaka Jamus Klimasada mbuh lantarane apa? Ning sing ngaturke teng sampeyan iku Petruk Kantong Bolong adi kula. Lah kok jebul Petruk niku lel awake lemes ora duwe daya niku mikir pengendika sampeyan. Nuwun sewu lho, Den. Nuwun sewu. Nalindra menika sabda Brahmana Raja sabdaning Nalindra pengendikaning pendhita menika ora kena wola-wali kaya Wikresna tumameng drancang seta ora kena lumebek. Nek ngendika A ya kudu kelakon A, nek ngendika B ya kudu kelakon B, nek ngendika C ya kudu kelakon C. Mongko panjenengan wis tau tate ngendika. Mongko sing napa pengendika sampeyan Petruk. Lah niki Petruk niki nagih janji karo sampeyan. Gandeng negara Ndarawati saniki geger merga ana wong wadon sing jeneng Purantawati niku Petruk terus lara. Larane Petruk meng digateke karo sinuwun Prabu Kresna, meng ngelingke karo sinuwun Prabu Ndarawati supaya eling karo pengendikane duk nalika semana. Nek sampeyan eling matur nuwun, nek ora tegese sampeyan mentala nyumurupi patine Petruk. Monggo Petruk wis omong kali kula, Reng. Kowe neng negara Ndarawati. Terus kowe matur bab janjine sinuwun Kresna. Nek sinuwun Kresna ora gagas, wis ikhlasno aku, Reng. Aku arep golek dalaning pati, aku arep gantung. Nek nganti Petruk iki mengko tekaning pati, anuwun sewu panjenengane sinuwun Ndarawati tegese utang nyawa karo Nala Gareng. Panjenengan utang nyawa kali kula. Nek nganti sampean ora netepati janji sing pun panate pengendikake terus dadi jalaran Petruk tekaning pati ateges sinuwun Ndarawati utang nyawa karo Nala Gareng. Kantrimaning Nala Gareng arep awak kula kaya ngeten niku, arep awak kula tangan kula cekot sikil kula becik mata kura kira ning nek kula bumiangus negara Ndarawati ora nganti telung kedheping netra mesti kula sing kobong. Iya toreng le sumbar iki ora. Bumi angus negara Ndarawati kok mesti kula sing kobong. Kene iki ngrungokke tenanan le omong mencla-mencle.
mboten nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Negari Darawati mesti badhe kula osak asik. Kula damel basa bosa. Bosa-bosa. Pun cekap semanten atur kula. Kemareng kula anengga dateng Sabdatama Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nula garing wonten dawuh. Satemene aku kepengin netepi marang janji sing wis ndak aturake marang Petruk dunalika semana. Lah niku tegese netepi dateng kalalinganipun Paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Darawati ning ana bab ingkang dadi pepalang. Napa sinuwun? Bapak penemban Durna rawuh mrene iki uga bakal kepengin boyong lawan anakku Purantawati. Lo. Niki. Iya Nala Garing. Ajeng dijawabke kalih arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Lesmana anak Ngastina. Iya pancen mengkono Nala Garing. Pancen arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Oke. Nuwun sewu, Sunu. Niki perlu dirembuk ampun sembrono. Iya, dirembuk sing bab apa? Lho, bab sampean ajeng maringake ing putra katur Begawan Durna ajeng dilidhapi karo Lesmana Mandrakumara menika nuwun sewu. Kula tak takon panjenengan menika wong tuwa napa dudu? Lho, aku wong tuwa sing duweni putra Dewi Purantawati, mestine kaya ngono. Saiki wong tuwa ngendi? Wong tuwa pundi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Kula tak takon. Wong tuwa ngendi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Menika mboten wonten. Sing jeneng wong tuwa niku kudu isa napake kamuktene anak. Iya Nala Garing. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa. Nek nganti Dewi Purantawati menika didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, napa panjenengan mboten mangertosi kondange Ndara Lesmana? Hah? Ndara Lesmana menika arepa putra ratu, arepa menika putra Nalindra, arepa menika sesuk bakal gumanti ke prabuning Prabu Duryudana. Ning nuwun sewu, wong sak jagat niku wis ngerti nek Lesmana niku anak ratu ning rada kentir. Napa sampeyan mentala? Putra-putri sampeyan sing ayu wis tiyang warna. Lah kok didhawuh karo wong lanang sing rada kendhir. Ya bener, Lesmana menika sugih bandha bandhu, persasat kadonyane seprapat jagat diuja karo wong tuane. Ning nuwun sewu, apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang. Bojo sing nuwun sewu uteke ora genep. Kula nuwun sewu lho menika namung ngengmutaken. Neng mau semantan panjenengan badhe maringaken monggo ateges badhe kula biyawaraken wonten pundi-pundi papan. Nek Ratu Darawati menika blereng dateng kamukten, neng ora iso metung dalan sing bener. Sulap karo kamukten nganti mentala nyengsarake anake dhewe didhawuh karo anak ratu sing rada kocluk. Menika mawon. Niku esu kula mboten gara. Neng menawi dipun rabi kalian Petruk. Lho Petruk menika mung wong batur gedhi bal 17. Petruk niku mung ponakawan. Ning apa kabagyane ning lahir batin menika diukur karo akeh brana picis? Mboten. Kabagyane ning wong urip menika mboten ukuran akeh brana picis. Malah kadang kala wong sing ngokean brana picis, wong sing sugih, wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran. Mula akeh wong sing sugih, akeh wong sing duwe pangkat prajat, akeh sing duwe kelungguhan niku adane penyakite mesti stroke. Ora iso ngapa-ngapa, perot terus mudhar. Ning nuwun sewu, Petruk nika wongean ora duwe tanggungan apa-apa, urip sak madya, mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni, ngombe wedang putih ya dilakoni. Ning ora doyak-oyak utang, ora doyak-oyak tanggungan, mula uripe ayem. Wong uripe ayem niku awake lemu. Ngaten. Nenek sampeyan maringake dateng Sinun Prabu Duryudana monggo ora apa-apa. Arepa ing putra menika saba utawi lenggah wonten ing Gorong Ngastina, lungguh kursi apik. Nganggo gelang nganti teng krompyang. Nganggo jarik ngibarate blebekan emas. Ning nek atine rekoso saya kuru putra panjenengan gerah. Bar niku mboten nonton. Sapa sing kapitunan? Ya, ngaten iku carane ngitung. Ampun sembrono. Ning nek karo Petruk niku urip teng desa. Wong desa niku uripe tentrem, ora berisik.
ora kokean pikiran kaya wong kutho. Lenggan arep mangan mingkari jupuk ning lumbung, parine ditata tirik-tirik. Arep jangan apa-apa mingkari sobo Tegal, monggo tandurane ijo-ijo. Lho. Mangan bakwan nyemplung ning kebon Lombok. Bakwane telu, lombohe 40. Niku ya iso kelakon, pengen kobis kari nggawa godhokan wedang. Gawa ning kebon, kobise diris ning kebon. Lho napa ora gleleng? Wah, Petron niku sawahe jembar kok. Parine lemu-lemu kok. Susune jembar-jembar. Mula kula nuwun sewu nek panjenengan menggarekake Babrana Pisces diparingke kali Begawan Turna, ning batin lara. Nek sampean ngrembak perkara kabagyaning lahir batin nggih mangparingke Petruk. Nuwun sewu lho sinuwun. Kabagyaning lahir batin menika mormisah. Tegese mormisah piye? Menika mboten saged dipun dadosaken setunggal. Upama iso didadekake setunggal, menika mung pepethinganing titah. Kabagyaning lahir menika mboten saged sumanding kalian kabagyaning batin tegesipun kabagyaning lahir numpuk Brana Pisces ning kabagyaning batin ora sumanding. Ning kosok baline duwe kabagyan batin, mesti kabagyaning lahir bakal sumanding. Niku sing disebut mormisah. Mengkono nalika kareng nggih. Ning nggih gumantung panjenengan. Monggo mawon. Badhe dipun paringaken Begawan Durna monggo, paringke kula monggo. Paringke Begawan Durna entuk wong sugih ning Kentrir monggo. Paringke Nala Gareng netepi dateng perjanji, panjenengan wis lepas saka perjanji. Tur dasare ingkang putra didhawuh karo adhi kula Petruk arep ora patek sugih ning ya kok seneng atine niku pilihan angel sinuwun angel. Nuwun sewu angel. Kula percaya panjenengan wis dimingi-mingi werna-werna karo Begawan Durna. Mula ora iso omong apa-apa. Nek pancen dipun paringi Begawan Durna, monggo mboten napa-napa. Kula tak bali tak ngrukti kon arepane Petruk. Petruk cetha tekaning pati nglalu mergo ora kelakon dhawuh karo putramu. Mboten napa-napa. Kula kedangan adi mboten napa-napa. Niku wis dadi resiko kula. Ning kula ancam sampean. Kula ancam Petruk nganti nglalu mati ora dhawuh karo anakmu. Oh, tenan yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Kula seksake kiblat papat segara gunung isine ngrene wengi padhang rembulan panasing srengenge. Kula ora arep tepung karo Prabu Kresna diparingi Begawan Durna. Niku tenan, kula ora arep suwita karo Prabu Kresna. Yang perlu mantan Ngastina tak obrak-abrik legane atiku. Gembol manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Wah lah kok kebangetan ngomong ngumbar omongan lho Gareng. Ing atase kowe mung derajat ing ponakawan Getibal 27 wong alek nyolok mripat. Kowe iki mung batur lah kok langap-langap ndruwi kaya glojokan nyerwete kaya becek sepun mbok pategalan ucapmu barat. Wah nesu e kong wani ra sawet iki Durna to nah wani ra sawet iki. Nek kira-kira ngamuk tak keburuane watu ndiase. Aja kasar-kasar. Men aku dasare wis ora seneng kok kembian kok. Nuwun pangapunten, kula mboten wonten urusan karo sampeyan. Kowe ana urusan karo aku, perkarane napa? Kowe ngeceh karo wong Ngastina. Sapa sing kula ecehi? Putu kula semana mandraku mara. Kowe tak anggap wong Kentir, tak anggap wong Edan, tak anggap wong Kosrok. Kowe putra Nalendra, Nala Gareng ora melek mripatmu. Nuwun sewu, kula tak takon, Kentir napa mboten? Lho, haah, ning ra ora perlu diomongake. Lah, tegese sampean wis ngakoni, omongan kula niku napa goro? Omongan kula niku mau ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andake abang, nek nyatane biru ya kula kandake biru, napa wontene? Kula mung kepengin ngiman karo putrane Ndara Kresna, Dewi Prantawati aja nganti didhawuh karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada wah pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nolo Gareng. Nolo Gareng. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan kowe ngatasi derajat yang batul ketiban itu luker. Kowe nyolok meripat yang bolong tio. Kowe nginung karo anak terus mana mantra kumoro. Eh mas, ora kerubutan. Madrono reng. Ya ya ya. Kandangan nih. Iso pong lakok ke wayang papat. Iso wae. Nyepelek ke ora. Kowe menung
mungsa ora tatanan, sampean sing ora tatanan, gareng kudune ngerti. Hei, mungsa muke aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampe nae dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput kok nek Kresna Namadra kumana? Lho, ora seneng luput. Nanging kowe nyangklas sanduring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Durna. Kowe padha karo gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-kinonan. Sedekandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngono? Lho, malah ngece karo Begawan Durna ngece karo Baladewa. Apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparange Kresna Namadra kumana kuwi mung pono kawan. Petro sing utusan kakangne nolong gareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus njekel kersane sampean saniki pripun? Kowe bali, bali teng Pundi? Bali nang omahmu. Kowe ora sah mboyong Purantawati. Mboten iso, kula tetep kudu mboyong Purantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali-bali piye? Wis eren kesel iki warake omahmu. Agenti-genti akan wujud karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing kira-kira sing kok kadedaning Begawan Durna wenang Mboyong Purantawati? Oke, oke. Oke. Kono wis nantang urung gong, urung tak anteni. Hei. Ayo ge omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna wil. Ngetoke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetoke sayembara. Yo. Aku tak ngetoki nggon aku. Sapa sing cilik gedene sing kulit dadi Baladewa? Wenang Mboyong. Ya kuwi Dewi Purantawati. Oke, oke, tak tandangi, tak tandangi. Semono kuwi aku ya arep ngetoke sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso nglangkai batange gareng? Lho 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 lho. Iki kok batangku iki piye to iki? Oh iya lali aku. Dadi mati kok wene ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Dudu nang ngene, papane wong neter katetean. Dudu nang ngene, papane. Ayo, metu cup, metu cup, metu cup. Bareng kabeh aja nganti bawa iki. Setyaki, wonten timbalan. Kok banjur ngangsek nggonmu sowan, Gusti Prabu? Iye. Nyuwun dipalilah. Dipalilah apa? Keparengku kula badhe ngrencangi dhateng Nalagaring lan Bagong. Mesaken ing atasipun para kawan badhe dipun pulosara dening para sata Kurawa. Setyaki, wonten timbalan. Ingsun ora ngeparengake, Gusti Prabu, kula nyuwun kanthi sanget. Wis to, percaya karo aku. Luwih hafal Kresna tinimbangane Setyaki. Langkung apal kados pundi? Nadyan ngrebda lan gedhabiah cacahing para sata Kurawa nanging ibarate kaya dene gedhabiah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Tegesipun 100 cacahing Kurawa kaengko nek nganti iso gawe babak kulite Nalagaring apa dene Bagong. Wis to, aku tak mudhun saka dampar. Gusti Prabu menika sampun sembrono. Gareng Bagong menika kekiyatanipun sepinten? Inggih, Dyoji. Kulo namo badhe melani dateng pun gareng ngulan Bagong. Wis to kowe aja kuwatir, mergo aku wis weruh sak nyatane. Mekaten. Mung wawat-awatana wae Nalagaring lan Bagong. Sira kadhangku entuk ngewangi karo panakawan sak karone, lamun wis padha ketemper yudane tekse, wis kepepet tenan lan ora ana dalan kanggo mlayu. Oh nggih, nislaken dawuh. Ngono ya Setyaki, nggih, nislaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Kudana kang padha sibo jeneng ingsun aja nanting kelawan atma jaku Purantawati munggo kepiye mengko nggone padha bakal ngirep kahanan iki nuntun istaken dawuh nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa pripun kabare dene sampeyan kok malah metu njaba nglumpukke para sata Kurawa pripun mremban angsal damel menawa mboten Mboyong Putri Durawati lho ingkang putra ing Banjar Junguh. Undur sasana nungsung pawarta lho. Pripun? Lesmana klakon dhawuh menapa mboten? Kula nadhong dhawuh Bapa Merban. Nadyan ingkang putra pun Surtayu cumadhong dhawuh Bapa Merban. Nadyan kula pun Karta Marmut cumadhong dhawuh. Kula pun Swatama cumadhong dhawuh Merban. Pripun, Mbah?
itu gawe nyoba bocil. Agri pun sapian lama dateng pun pulau Tawati badika jauh pakai jalan pun leswanya bodlaku bolo. Itu dawel menopo bocil menemban. Nuwun sewu dipate. Nggih, Kakang Durna pripun. Niki kula pamake kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Liripun pripun sampean paring pangandika mekaten. Sowan kula ana nang Prabu Baladewa nalika semanten sampun tinampi dening nata ing Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Napa sing dadi wigatine pun kula aturake ning babak anglayani jujur anusuli. Sowanipun menawa nala garing lan Bagong ngandhakake nek Petruk lara, jarine anak Prabu Ndrawati tau tate paring pangandikan sapa sing iso balekake pustaka jaman Limasada. Yen wadon diaku putra yen lanang dipek mantu lho menika ingkang dadosaken perkawis. Tumule dados gegeran wonten ing parapatan negari Ndrawati. Antawisipun kula kali nala garing anak Prabu Baladewa kali Bagong. Wah, wis boten katen-katenan. Tumule nala garing kan Bagong nantang kalian ingkang rayipun Begawan Durna. Oh, ngoten nggih. Terus anak Prabu Baladewa ditantang dening Bagong. Tumuli kula nglampahaken para satra kula menika ing wigati Dursasana. Griwun, Perban. Iki Bagong karo Garing tekan kene. Undurna jale, yen ora iso tak undurke rangketen tangane. Krincungen sikile. Iki ngestakaken dawuh. Aja nganti kowe dikangelan. Nek nganti kowe kalah karo Nala Garing karo Bagong, oh, Lesmana anakmu nggone bakal jawab karo Purantawati gagar wigar ora entuk karya. Oh nggih, ngestakaken. Nggih, ngestakaken dawuh. Kowe iki ngapa Dursasana? Kowe sago kok isih cengenges-cengenges. Heh, nuwun pamunten. Sago kula niku. Niku jane mboten lahir batin. Loh, kok lahir batin batin? Mergi kula ngertos Garing niku sapa, Bagong niku sapa. Mula Kurawa mboten wonten sing saur manuk. Kula mboten nonton sing wangsulan niku mergo kula niku batin atine kula wis ngerti nek janjane wedi kabeh kali Garing kali Bagong. Mula do trima meneng mawon. Lho, Garing ki mung para kan Bagong mung ora kan wedi sing diwedeni apane? Oh, sampeyan mboten ngerti kok. Itoe pancen mung para kawan loro saudon telu saurupan ning nun sewu nika anake Semar. Monggo Semar niku dewa ngejawanta teges nika turuning dewa. Tur wong salwangsul kula tak takon kali panjenengan bawa kerban. Kurawa teng pundi papan niku nek ketemu ponokawan loro siji Petruk loro Garing telu Bagong wis dadi pancakara ning ora tau iso menang lah kok mengene iki ajeng dibaleni. Mengkai-kai ragan ku priksa. Sing priksa sapa? Kurawa no. Dikira sapa? Kurawa niku bakale doting penyonyo sirahe doting penjoto. Kurang-kurang bejane tugel tangane. Tugel sikile kok sampean niku menak enak paring dawuh. Dur, nun. Dawuhe Kakang Durna kuwi dadi sabdaning Narendra Ngastina. Nek kowe ora menyang padha karo kowe nyulayani rembuke anak Prabu Duryudana bakal gedhe pidanane. Lah, ngene iki sing kula wedeni. Terus ripun, mangkato ya le ora ketang saubengan rombongan mangkato. Sirnakno yen perlu bandanen. Nala Garing karo Bagong mengko men bisa lulus nggone Boyong Purantawati. Oh nggih. Ning janji lho Man, janji apa? Kaya ora ketang klungsu-klungsu nek meludu ngestu padha dawuh Begawan Durna nek iso, nek mboten iso ya samadya mawon. Butuhe kowe mangkat nggih, ayo Le. Nyekel Garing karo Bagong ora sadha wedi, ora sadha walang ati pikire. Sing tetek kanggo tanggon pestekno kowe bakal rekoso uripmu kowe malah medeni adi-adine Surtayu wonten timbalan Kartomarmo wonten dawuh swata mamangkato lur iki ngestaken dawuh nyun pamit paman sing ati-ati aja kaya bocah cilik durma gati mangkane wae. Thank you.
Kurawa wis dambya-dambya lho, Rek. Ayah aku ya ngerti. Ya ming tak pikir-pikir kok aku iki kurang gawean. Kurang gawean mergane aku kok nantang karo Begawan Durna, aku kok ora sadar nek Durna iki gawa Kurawa. Mula bareng Durna nyimpang dalan ngetape para soto Kurawa tak pikir-pikir kok iki padha karo sulung mlebu geni wak kecemplung ing wuwu. Tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Terus nek miturut kowe piye, Gong? Nah aku ya lanjut. Lanjut tekesi gelut karo Kurawa. Mangane mulai ora entuk kabar Petrong lalu. Kowe kelangan adi, ya ta? Ning nek dhewe mati nang kene dikongkon Petro, Petro krungu kabar Gareng Bagong mati nang negara Ndarawati. Petro bangga ora sida nglalu. Aning awak dhewe mati. Oh iya, iya. Ha iya. Wis ora iso urip ya ora iso. Piye aku iki? Ning nek mundur kok kayane ya isin. Ning atase awak dhewe musuh Kurawa kok mundur iki. Apa ora gawe isin bapak, ora gawe isin Petro. Ngene wae, Rek. Pokoke tanggung kala gandeng aku wis kebacut nantang Prabu Baladewa. Wis pokoke kudu tak ajepi. Sapa sing mbelani Baladewa tetep tak katut kae dosane. Semono kok kowe, kowe iki bacuk nantang Durna. Aku rada enceng. Durna ki rawani gelut e. Iki sing justru berat ki aku. Kok berat? Aja tak tantang Baladewa e. Mun nganti Baladewa nesu, Bagong marang jajalan cekatane para ora minggat glandang nenggala. Modar aku. Eh, apa takut to resikone? Ha iya, ha iya. Mula kene wae saiki ditutup. Do piye? Kowe mungsuh Kurawa, mulai bolo diwa maju aku sing ngadepi. Aku? Heeh. Kurawa 100 iki kandhing aku. Ora masalah. Kowe iki cilik, ketoke cilik ning ringki lho, Rek. Eh, anu ketoke cilik ning Dedaya lho kowe. Ha iya. Anak mbarep kok. Wani ora? Wani. Nek wani, tak ndelok kaya ngapa kadadeane ning Nala Garing. Mundur kene, Le. Kurawa tekan kene ora ngrundung karo awake dhewe kon bali ning omahe Petro, aja gelem. Rawe, rawe rantas. Malah, malah bakal tak putung. Tontonan, kowe arep ngerti kridane kakangmu mbarep. Jaman kowe rungono, aku ndareke Ndara Janaka iki. Ndara Janaka mungsuh cakil, cakil patine Ndara Janaka krubut buta 40 wayana, tak rampungi dhewe. Kuwi le wayangan endi kuwi? Hah? Aku tak takon lek wayangan yang digareng kok menang ro buta 40 iki. Kowe iki dituthuk sandal bojomu nangis kok. Mungsuh buta 100 sing mbok wong ki ora kok kemangkean. Nunggu lek mriki tontonan kok nek ngati aku ngapusi, aja dutak kakakmu lara gareng tangan. Iki Gareng nun inggih Patih Sengkuni, Rakyana Patih kula ing abdi pun Nala Garing. Mburi kae ora panglik Bagong. Nggih, Rakyana Patih. Menika ingkang wingking Ndara sinten? Surtayu. Iya, aku Surtayu Bagong. Wah, la iki mungsuhe pertama Surtayu, Rek. Ngati-ati. Piye, goleke pethi apa? Hus. Nggo ngopo? Nek kowe mati barang. Kowe senengane kok mujeng kakane sing ora apik to dongakno kakane menang kok patek-pateke ora. Kersane napa Ndara Patih? Aku nggoleki kowe. Nggih, pun pinanggih teng mriki. Keparengipun kowe tak jawi gelem apa ora? Nek kula cocok gelem, nek mboten nggih mboten purun. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Terus ora sah mboyong Purantawati. Purantawati arti boyone negara Ngastina dadi garwane wayah Mas Saroja Kusuma ya Lesmana Mandrakumara. Terus kanane Petro piye? Hah? Sampeyan ora paham kok rembugane teng Pasewakan wau. Kula matur sama Prabu Darawati, nek nganti Petro ora lakon dawuh karo Puratawati, dheweke ngiklasake patine tegese bakal golek dalane pati tegese arep nglalu. Nek kula mulih mongko ora ana kabar tentang Puratawati, Petro nglalu, nek Petro nglalu kula kelangan adi. Mangane kula kelangan adi, luwung ten iki kula mati tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo Kurawa, aja kok Kurawa. Patihe Ngastina ngwek-wek cangkeme tak wek-wek. Rek, ora ngono kuwi, Rek. Aku sing deg-degan e. Omonganmu terlalu ngawur. Menengah, kowe iki tak nggo jontrot men dono susisan. Ngrubut aku ora bakal reti. Lho, Nala Garing suwarane aja sak kepenake dhewe. Sakarepku wong cang-cangmu dhewe kok.
Arep ora kowe piye sak arepku? Tegese kowe wani karo Kurawa. Wis wani ngadeg nek kene iki tegese aku wis wani ngadepi Kurawa. Aja mek kowe Surtai. Ayo, Citraksa, Citraksi, Dursasana, Durgapa, Kartamarma, Dursena, Dur. Moga tekan maju kabeh. Tak nggo nek kerang sirae. Wene bocah iki mripate kira tangane becik kok. Omongane kaya iso mateni geni. Lah kok dadi kaya ngono lho. Kowe iki mundura tak iman aja nganti kowe tekaning pati. Mboten sadhi iman kaya bayi iman-iman. Teng mriki buktike sapa sing iso ngalahke Nala Garèng menang mboyong Purantawati. Semono uga Kurawa bubar saka tangane Nala Garèng, Petruk dhaup karo Purantawati. Ngono ta, Gong? Cocok. Si aku tak ora minggat lakon dikeroyok Kurawa. Mang maju jajal Nala Garèng apa Kurawa sing bakal mundur saka babaratan. Garèng bareng gelem pencak wae wis nek delok awake we wis ora pokro babar blas awakmu kari lunglit kaya ngono bareng gelem tumandang bengok-bengok banting rono banting rene. Wah seneng aku Reng, bangga aku duwe kakang kaya kowe. Ora ujar ora kaul saking bangga-banggaku isih uripe tak kijing kowe Reng, saking seneng-senengku tenan. Aku pengen nonton selanjutnya kisahnya kaya ngapa nek Garèng kaya iso ngalahke Ndara Surtayu. Awas, loh, saking ngertiku
diajari Ndoro Janaka ngene iki. Zaman Ndoro Janaka isih muda. Zaman Suwita Begawan Durna terus pendataran siswa Sukolimo. Aku diajari ngene iki. Mergo aku trampil terus dadine aku kena. Rasa sok disambi omong. Nggih. Aku ro Petruk ampuh sapa? Ampuh kowe tenan. Petruk nek gelut ya gelut, nek kon nampani panahmu iki ora iso. Kon nampani tombakmu ora iso. Aku dhewe sing diparingi karo Ndoro Janaka. Aku jane ya dikeki. Mosok. Domong yo. Tenane. Mundur. Aku ora dikeki kaya ngono kuwi, dikeki Japa Mantra. Japa Mantrane. Bapak lu ngata apa biung meteng tua tes-tes dadi banyu mat kege aku wong suci ora tau colong jupuk tumbak ngenangi aku dadi tumbak rongso andol kilon kowe ayo balik rasa dada wong ki kasektene dhewe-dhewe mas weh lah kok malah kalah ampun. Piye mau kuwi? Bapak lu ngata apa biyo meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Yo saiki. Bapak lu ngo biyo meteng. Kok tetep kena? Awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Bapak lu ngata apa biyo meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Yo. Bapak lu ngata apa biung meteng tua tes-tes dadio banyu. Terus omong aku wong suci, aku wong suci. Ora tau colong jupuk, ora tau colong jupuk. Kowe ngenengi aku, kowe ngenengi aku dadi tumbak rongsoan, dadi tumbak rongsoan. Bali, bali. Aku wis ora arep muni kok kon muni to, Gong. Lah tenek ora der. Wah. Kuwi men siti. Kudu tatap tanggo-tanggo. Ha iya. Ayo diteruske rek. Nek pancen kowe anu pono kane Ndoro Janaka bales kae serta yo balese, aja kuwatir. Manus maning jajan. Babar pisan nembe pisan menika ing ngadat saben kelampah kula menika gelutipun kalian Petruk. Lah iya ning sagedhakan menika mengsah garing. Wah garing menika jebul menawi krida ngedapi-dapi keterampilanipun ngalahake Petruk. Arep lilin ngantem menika rasane kula rasake ora sepiro ning nek bola-bali saya suwi saya mumet saya buyer kula sumanggaken men kula mboten saged ngatasi pun kula sumanggaken loro kabeh awak kula. Muncal ki tumbak pirang-pirang garing niku ya iso nyaut itu tumbak kaya Janaka nika. Wah, edian. Mboten nomo mokal. Ponokawane Janaka mulo keterampilane ya meh padha karo juragane. Lah iya. Ora maju meneh, mboten. Bagong ora tumandang, mboten man dering. Mundur man. Kok bathukmu biru? Ditendang Bagong mongkole nendang nganggo teklek teklek kayu niku maklothak ngoten larane ra jamak-jamak kula sumanggaken gawa gaman pun mboten sang gawa gaman ya kalah sulaper merkoso uripe malah musuh Ponokawan kalah isin menang ora kondang
sinten sing ajeng pripun-pripun? Sing ajeng nambani Kurawa, sing ajeng ngewangi Kurawa. Lah iya, lah terus apa iki sing durung maju? Dur, nun. Maju oleh Cak Bagus. Wah nggih. Nadyan rada abot kula lakonane, Pak. Sapa ngerti gareng gila kare kula Bagong gila kare kula. Mami nggih lak maju, Man. Hati-hati ya, nggih. Joget kok mubeng-mubeng. Ora apa-apa, joget iki bebas kok. Jadilan Kang Slupan yo mubeng-mubeng. Oh, cah edan. Ndara Dursasana yo. Ajeng napa sampean goleki gare karo kowe? Nek pun ketemu, tak labrak. Ora gelem minggir. Wah, lah dalah ngrebut Purantawati aja takon dosa bali mingkari jeneng. Berarti mriki ajeng ngelabrak kula. Iya. Wani kok iki aku. Lho wis kebacut kaya ngene kok ora wani. Yo jajal yo. Lho. Jajal piye? Ayo gelut. Wah, la kowe iki ping batur kok wani karo Pangeran Pati. Aja sok ngempuke watu ngatoske banyu, Mas. Giri lusi jalmotan kena kene lho. Gusti iki paring kekuatan dhewe-dhewe. Are jajal piye? Hah? Ora mung kok ana omong. Oh, are ngopo kowe? Are ngantemi aku? Yo. Yo. Nganti iso pecah sirahku meguru karo kowe 20 taun. Ora mung sembrono. Lho, iki tenang kok piye? Wis kaya ngene kok dikira ora tenanan. Asri iki. Ya kowe. Walah, tak antem tenan. Oke, ora masalah. Ning kok bales lho. Perang iki ngene iki, rasa dadak kokian begijikan sing bagus sapa sing ampuh. Ya kuwi sing isih urip sapa sing gledak kuwi sing kalah. Jarane adu atau sing sirah. Ya guys. Wae lah kendel tenan, kendel wae anake Semar. Yo yo yo. Ya guys yo. Nek pecah piye? Mengko tambale rasa kuwatir. Ya guys. Gon mburi apa piye ya? Gon dodo apa ya? Ha iki cah kendel ngene iki ora kok meng halo halo babo tak antel pisan modar malah kewirangan to kowe. Ayo ayo. Rasa kok kan jogetnya kowe. Ngene iki lho kendel tenan. Kon mburi kok ya. Oh, kowe ra wani ngene iki sing ngomong sapa? Aku cah kendel ya wadake nya ayo. Ya mburi kok piye nya ayo. Lu kok meng gelis piye? Aku cepet aku. Tahu suwe-suwe aku. Kaya aku ini lho nyalo. Dimatnya tenan. Gak ngantep. Buri kopi nyalo. Tegasnya bisa kendal tenan. Aku ya wani. Nyalo. Buri kopi nyalo. Kaya aku ini lho nyalo. Aisha nyalo. Aisyah. Hei, ada ngapa ya. Buri kopi nyalo. Buri ya buri. Ada kira. Pokoknya. Wedeh. Bresono ya modar tenan. Yo, kesuwen. Dijajal. Yo. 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 Modar kowe ora apa-apa. Lho, ora apa-apa tenan. Ora apa-apa wis to wong ya. Engko nek utekmu wah, aku wis ra di utek. Oh. Mulai kowe gagar otak. Aku wis ra di utek dadi ra iso gagar otak. Wis santai wae to. Pisan ada. Yo. Yo. Cak sirahmu tenani kowe. Mang tenane, guys. Oh. Biar kowe. Ayo. Lho wis e. Ora krasa. Wah. Ngece.
Wah, setan rata tanah neraka. Pindah, ganjil wae kena. Manut. Ya ganjil kene. Pindah lu. Waduh, ini udah kebal sih dong. Resiko ya guys. Pecah sih kamu. Biar. Wih, laura popo, laura popo. Ya ya gentenan ya. Waduh. Mau berjanji ada orang gentenan. Corongan di perang orang gentenan. Atene seneng kowe buat-buat. Kene kuwi sing ngrasake iki ya nganggo ngampet tidur. Lho. Ora basa karo aku, ora basa ya ben. Yo guys yo. Yo mati tenan iki. Aduh. Eh, tumung kula bapa ngakon se buku pertiwi. Ayo guys. Kowe lu ngerti tangane Bagong mau kanggo ngantem sirah sapi wingane pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Wis jenengan ning ngedonke mungsu ngono kowe. Kowe ngomong kok, ngomong ning aku dadi tratapan kok. Nek sigar tenan, alah ora engko sigar ta. Plestere. Ya ora kena omong, langsung bet ngono. Langsung des. Ya. Semerah. Oh, kowe ndonga barang. Wong iki arep tumindak apa-apa iki nganggo semerah. Ngono, Jawa kuwi. Ya. Ya wis, nyo. Apa ya? Kau ini apa ya? Ah, kau ini setan! Kau harus ngampet ambegan ya rasidho. Kau harus tak apa-apa, kau harus ngampet ambegan. Aku harus nerot. Kau harus kuyeng. Ya kena ya. Bentar. Ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa. Rame iki, rame. Iso setengah loro iki ora apa-apa. Padha-padha ambuhe, padha-padha ambuhe. Eh, aku ping telu mau. Ora kepisan iki. Oh iya. Kene, ora dijaneng. Iki Pangeran Patih dijaneng. Oh iya lali. Siap. Popo. Ayo terus ndi mau wonge. Wis buyer aku wisan. Mulai mumet wisan. Yo terakhir yang ketiga. Yo. Ah perang ngene iki ra penak. Temonjo dimatke yo kecekel. Heeh. Ora sandadak gabrus-gabrus ngenteke tenaga. Iya. Yo siap. Siap. Satu. Dua. Tiga. Ora apa-apa. Wah, rame iki. Yo teruske. Waduh. Iki nganggo leren sik utut-utut sik. Rasa. Oh, perang kok nganggo utut-ututan barang. Nih, rame, Dik. Ning aku njaluk. Wah. Ora gowo ta kowe ora enteng. Rasanya kaya saya ringkih wis rusak otake ora wae sing waras kok nyo pisan pindho ya ping telu sini wis aku tak antuk kok ora ngrasake blas to go ae awake anggere ora muni lara cangkeme ya ora lara hop. Mudar wis buyer. Nek ora apa-apa aku, ora apa-apa ngene. Ora ya. Madem rono. Ngesoki aku. Rasidho kok tak elek meneh ngoten. Ya. Oi. Terakhir. Ya. Siap. Saya aku tak tata. Siap.
Yakin? Yakin. Ayo. Rampong nyawamu. Sile ke palu aspal. Dir. Kaya mau gayeng kok nyenyet. Kok ngelekar. Padake kalah. Yo. Iki jatahe kowe, Le. Sis. Matane. Boleh. Lek dengkulmu mlocot kuwi. Ngapunten kula kinten Bagong. Enak Bali, enak. Loh. Oh, kleru. Wis ra ngerti keblat. Anak Prabu Mandura kula sumanggaaken. Manus maning jajanan syukur tani bawane iblis anak. Walah dalah. Pono kene derajate nalo gare karo Bagong kok ngiwas Maranata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyebarake Maranata Mandura Prabu Baladewa. Nalo gare ora bali tak glandang negara dadi apa. Mulih kong wis nek iki nek ora mulih adhe modar tenan iki adhe nek ora mulih modar tenan ngopo mulih sing maju ra Kurawa sing maju sapa sing maju Baladewa sing kiper iki ora bal-balan ya nyok iki perang kok sing kiper iki Prabu Baladewa maju gawa nenggala panas main jajaran sunatane bawane blenat. No, karena orang Bali suka negara dua wati aja ngerangkat tukang gelandang negara jeblok ketemu terus tangannya Baladewa mak selonong abing gak ya weh murup Baladewa golek kodo ora kok tangannya murup senter nenggolo enang enggoko elolo nenggolo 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 kita pake gunung jubluk segorasan. Aku mau namanya gunung bola balik lo jugrok-jugrok ya, Nek. Ya mbok kok ya. Diantara lo. Mau kau ras piro lo? Iya. Aku yang ngerti kak ya. Asem tenan lo. Gue karepe dewe dah. Mundur lo. Atra jange dewe. Mani mbak gue. Weh sawu naes nekat ngene rasra dirosa sopa gue. Mundur lo nandelek. Oh iya. Nek mati piye gong. Ora. Mati iki sing ngasta sing gawe urip kok mati urip ora saka Baladewa. Mati urip saka sing gawe kuasa. Sapa ngerti mbeng iki aku ngleleng metuke Baladewa tamane nenggala ora apa-apa. Nenggala ki ampuh. Ampuh orane pusaka iki gumantung sing gawe urip. Iki nek iki dienggo nek omong. Goblok. Ora nenani wong tuwa aku radong kok. Wong ngerti ora, mulo nek tak ajak pengajian kae sok melu. Ngerti ora critane Nabi Musa. Iki ora guyon iki Nabi Musa kae tongkate le ampuh mergo entuk firmaning Gusti Allah. Sabena ana ing Laut Merah. Nek ora diparingi firman, ora bakal tongkate kuwi ampuh. Mula kabeh iki apa-apa saka panguwasane Gusti. Najan mati uripe manungsa saka panguwasane Gusti. Nek kowe ndek pusaka ampuh, Gusti ngeparengake abar pusakamu. Ora ana dayane. Ngono kok takut. Ke belakang. Iya. Aku wis wedi nek kowe mati. Wis to. Rasa semelem, semelang kok semelem. Aku yakin ora apa-apa wis to. Ya wis. Tak delok saka kadian ya gong nek kowe ana apa-apa. Aku tanggung jawab. Wis rasa kuwatir. Wonge arep nyebut karo sing gawe urip ora wis beres. Gusti nyuwun pangapunten menawi kula menika dipun anggap leres, tentu Gusti paring pengayoman lan paring napa niku jenenge? Reng aku diajari ndonga, Reng. Wonge nek ora tau ndonga kok gayane ndonga paring ana pengayoman lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang.
Ngaten Gusti, ngaten Gusti. Dapalke nggih. Mari ngono pengayoman Gusti, mugi-mugi kula saged unggul anggenipun perang lan saged damel wirang Prabu Baladewa. Mandi ucaping kula ora bagong ical wujuding bagong ana Baladewa. Ana Baladewa. Iki kok awakku mulur iki ngapa ta iki? Dang. Ngapa? Ra. Wala, iki mati kira. Se. Se ora cenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong to iki. Heeh, aku ngapa e? Oh, kok dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenena, tenane. Tenane, heeh. Wulo. Ayo goleke pengilon. Goleke pengilon. Loh, wah, jian gleleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngapa to, Reng? Ampun aku ora ngerti lah, kowe mau ki jare ndonga. Aku meh muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus kaya bumi iki keder terus aku kaya didudut saka ngisor terus metu menang ngene iki. Wo, aku kuwalik. Kuwalik piye? Kudune iki metuse lagi didudut. Ora kok didudut lagi metu kaya ngono. Kowe tak gawe kira matamu lho, Reng. Iki wis kira kok isih kira ora. Dadi Baladewa tenan aku. Heeh. Oh iya. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Nala Gareng. Nala Gareng. Ayo to Reng wangsulan to. Iya. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngatur sembah Prabu. Nun. Ngatur sembah Prabu. Pan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu Mandura. Iya. Tak tompo Nala Gareng ora liwat Pangestu ning nambal lho. Kula pun dinggo jimat paripe. Nala Gareng sapa sing bengok-bengok nesu kae? Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari marang panguasane ingsun. Nggih, dasar kepara mekaten. Iblis lanan. Panon wae jajan-jajan bawa cita mari tenan nyalama tenan kok mesti ditemalo. Kok kata-katane ra cetha. Nek Baladewa iki angel tenan. Kono ki wis kulino saben dina ki nek omong cepet ngono aku kon dadi Baladewa lagi entas kok kon omong cepet ora iso. Sama omong aku. Goleke pusaka. Hah? Goleke pusaka. Arep ngopo kowe? Maju arep tak gawe wirang Baladewa. Ana goleke pusaka? Ya. Sakaremu apa? Ya. Linggis apa bendo? Terserah. Graji ya. Manut. Arit gelem, gelem. Sing lantep apa sing niyang? Terserah. Paham? Ora usah nesu. Ya, anane iki. Mohon perhatian. Wah, keprohoren dasmu kowe. Baladewa kok kon gosong sistem ki maksudmu piye? Kowe iki kudu sound system ya, Gong. Kowe iki kampak, kampak kok kaya sosistem. Mantang para sedherek benjang minggu sami kerja bakti ngresikaken god ngajeng rumahipun piyambak-piyambak matur sembah nuwun. Nganggo feedback barang to. Ganti aku mana iki uga aku kaya horene lho. Iki ras nggo sing nggo nyuwara iki mike. Iki sing ngarepe. Udus lho. Ora ngajar karo kan. Tak golek-golek sing ora entuk. Nyo. Wis tau ngerti Baladewa dol wedang. Ampun nesu. Ampun duka. Gugu karepe de. Kok njuk digrujuke aku.
Golek kene. Ngapa iki kon ngapa? Kon nyengget mlinjo. Iki godhoke. Aku njaluk sing landhep. Kira tekle bejek goblok. Wah, seneni terus aku. Iki wae. Iki pipa apa panah? Iki nek ngenani dadak, iki meneh. Masa mateni dadak, iki mergane patimu. Asline sing ditusuk geli. Wah, repot. Dadi bola dewa pisane nya, gelem iki ra gelem ya iki. Nah, iki malah ngleleng aku. Entuk bendur sing ngendi? Anjile bakul degan ora. Awas surata jamrata. Imbang yen bojo-bojo. Iki Prabu Balita. Ngawur ya Baladewa. Heeh, Baladewa sori. Salah ucap. Ketiban Benjokoram. Menyok sirawo jedundang Prabu Baladewa Ratu Mandura Yuraden Kokrotono Kokrosono Kokrosono Wani Piro Waning Pinto Waning Pinto Wani Piro aku rapal jenenge Baladewa Prabu Baladewa Waning Pinto Wasi Jrodoro Anom Kokrosono Yokarsono Ya Balarama. Ya Prabu. Sapa? Balarama. Balarama. Rama tambah. Ha iya. Ya Waning Pinto. Ya Anom Kakrasana, ya Raden Karsana. Ya Rejo Karsana. Rejo Karsana iki mbane Kiswan. Kae cermo sing mati jeneng aku kuku karepe. Ora cenanangan ya. Tak pujek-pujek ki modar. Ana kakange kok disamplak sirahe sak penake dhewe. Ngati-ati lho, Wer, ngati-ati. Le, rante gaman kok. Baladewa kudune kaya Kyai Nenggala. Iki tak make gunung jugluk segara asat. Iki benda tau nggo nyolong degan ping 5 ora kono. Walah setan, setan apa? Wah, guku karepe dhewe, guku karepe. Matek dening aku. Kelakon Neng UGD UGD ya wak gue penimbangan beras hai KUD kaya kleru wah ngawur KUD kok kaya posyandu posyandu apa itu malah rembukan kesehatan tau ini mati jeneng aku mati Setyaki Setyaki Wah Koko Prabu Koko Prabu Lakri semennya Koko Prabu Koko Prabu Manus maring jadar Koko Prabu Koko Prabu Lakri sabar Kula mboten kepengin negari Ndrawati menika dados ajanging pasulayan kula terus sabar. Hoi, Adar. Adikku inggih Koko Prabu. Ada adikku di adikku. Adikku bocah brasak. Lho. Adikku bocah bagus. Adikku bocah bagus. Kresna, Kresna aja ta bisa Kresna. Menungsa ora tatalan kae jenenge Baladewa ngembari marang panguwasane ingsun Kresna. Kula aturi sabar. Kresna. Kresna. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa kuwi aku. Oh, Prabu, aturi sabar. Inggih, kula ngertos, kula ngertos. Manusa arep kuwi kuwi Kresna. Kresna, mengko rene to? Inggih, dados pundi? Kuwi Bagong. Nom. Kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Aduh, kok Prabu? Aduh, aduh. Kresna ada apa, Kresna? Koko Prabu lenggah prayogi Koko Prabu yo
Kok malah dorangkulan kaya wong gugu karepe dhewe. Kula terus sabar. Kok ora bu lenggah ngelanggung prayogi. Kok ora bu lenggah? Yo. Gak omong, ini aja nganti kesuwen ora omong ya iki semua. Setyaki, Setyaki. Wonten dawuh aduh adikku di adik. Njaluk rogo Setyaki. Kok Prabu menika menawi filter mboten purun, aja filter. Aku nak filter kentingan Setyaki. Nggih. Kok ora Bu, latur semene, ora pati ndugo ngono. Lah kowe ngantase bolo tiwa dikembari karo panguwasaning Panakawan kere-kere ngembari marang panguwasaning Kerto Mantura Prabu Bolo Tiwa. Aku ora nrimake. Aku ora nrimake. Minggira, menungsane mburu ora glandange nenggala. Kresna. Minggira Kresna. Ora cuman dura dandanane pikirane. Lah kuwi suarane apa ora marai mangkel. Koko Prabu mbok sampun ngaten to. Lho, aku ora entuk ngono. Inggih. Lha aku kan ngono karo sapa? Panjenengane nek ngendika kok nganyel keto. Iya, Kresna iya. Oh iya, jeget dewa banur. Wong guyune we elek ngono kok. Dadak dadi bala dewa. Kok ora Bu? Nggih. Anak kula gadah pamundhut. Lho, anakmu duwe panjaluk. Inggih. Purantawati saged dipun jawab sinten kemawon? Warton temanten lanang saged nyaosaken utawi ngunduraken pusaka senjata cakra. Senjata cakra ilang. Estunipun redeng kemawon manak kula katawengan Badra Hirawan. Kowe lha apa, Kresna? Kata-katamu kok angel dicerna. Badra Hirawan ki apa, Kresna? Kok ora Prabu Mandura kendel, mangke kula nesu lho. Aja Kresna, aja gampang nesu ndak gelis tuwa. Ya Kresna ya. Iki Setyaki wonten dawuh gulana es teh. Kok Prabu Mandura kok panjaluke werna-werna. Badhe kula padosaken mawi bathok. Aja kurang ajar Setyaki. Ratu kok digoleki nganggo bathok. Anggep aku kirik. Setyaki wis aja tok tanduki. Ngertos mboten kok Prabu? Ya, ngerti. Lesmana ngaturaken senjata cakra kula dhawuhaken lan pun Purantawati. Ngono. Inggih. Njaluk pamit tak matur karo Prabu Untu. Asih. Ora kurang ajar kuwi. Nang arep nggok sikile diunsal ki karepe piye? Sri Baladewa Narpati. Arep ngopo meneh? Tuwin arep swara Kresna. Kalangkung tresnani romarang adya banon jinawi. Kaya Pak Gino. Tak tonyo nek isih sembrono. Senjaki sabra, sabar. Karo Koko Prabu kurang ajar ditenono. Senjaki ora basa karo panjenengan ingsun. Ora basa ora apa-apa. Apa dianggep aku kurang ngerti karo kowe? Kowe Bagong. Loh. Ngawur. Kowe ora. Iso ndangane bola teko denake Bagong Kresna? Piye keterangane? Aku njaluk keterangan saka dokter sing gumadhok Kresna. Es aku ora caturan karo kowe, mangkel aku rasane. Kresna kok didaluki keterangan dokter iki anggepmu Kresna iki masuk angin kok piye? Maksudku keterangan saka anakmu sing jeneng Purwanggan, Purantawati. Purantawati Kresna. Kowe tak kandhani ya, heeh, opo piye Kresna? Piye kadang ku yayi? Anakku Purantawati njaluk, njaluk apa? Njaluk dijapi. Hus. Njaluk apa Kresna? Ngendika sing cetha. Temanten nanang kudu iso ngaturake senjata cakra. Jalo pamit Yai Kose arene ndi kowe arene ndi? Arene ndi? Ora salah lunga-lunga. Aku arep bali. Arep bali arep ngondho karo si Petruk. Anu Petruk ki sapa Kresna? Petruk ki sapa?
Sik nolo gareng niki nolo gareng dalem. Rene. Ki sing dandani ngene iki sapa? Aku ora kok. Aku ora dandani. Lho, anane kancane meng kowe. Kowe mesti dandani bakal diganti. Piye to gong kowe kok dadi kaya ngono kowe le ganti piye to? Aku ya ora paham. Aku iso dadi kaya ngene iki piye? Aku bagi meng donga Gusti paring ana pengayoman supados kula saged gesang terus aku omong karo wetone aku malah kaya ngene dhewe. Ha iki le salim cilaka iki. Waduh piye ya? Kok goleke dukun to? Aja. Wingi tok goleke dukun karo dukun bayi. Masa wetengku diplotot. Nyuwun sewu sinuwun, mbok ditulungi sinuwun. Ditulungi piye panjenengan nalika digdaya to? Bagongne diwangsul kaya wingi ngene. Lho la kowe iki dadine piye to? Lha niku mung nyuwun pengayoman kali panguwasaning dewa. Kok dadi bala dewa ngenten iki? Mula kula lajeng bali niku pripun kaya wujud wingi ngene radong. Ya wis tak suwunke marang Ngangkumana niku nyaur? Ora. Ora usah nyaur. Are disuwunke. Kowe hitungane utang mah aku. Ora. Tak suwunke ngersaning dewa muga-muga ke bali kaya wingi ngene, Bagong. Ah, ngoten. Ora malang kerik. Oh, nggih. Ing tansah marep pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winah ya ing asepi oh mandi pandunganing nata Ndrawati cal wujuding nata mandura Prabu Baladewa. Ora sembrono den. Rang. Aku piye iki, Rang? Kok dadi malah anyep kabeh awakku? Wis Ndrawati iki sembrono wis ben kapok. Wis ben aku sengit kok. Iki mau wis gawe dolanan kadangku tuwa saiki kapokmu kapan? Wis kono gojakan bali kono. Dunsalke ning pawuan kono dibuang. Aku piye Rang iki, Rang? Kowe dadi teko ngono kok. Wong Kresna tak curi tenan kowe. Aja. Ayo baleke. Menungsa e padake teko bali yo ngene. Gorene tak cekle. Wis. Lah iki metu-metu ora sakarepe dhewe. Aku nek ora cekat-ceket mesti gledhak iki mau. Apa kowe wong kurang ajar karo wong tuwa ya ngono kowe. Petro kan ngatur kan Joto Cokro? Tidak. Joto Cokro? Tidak, Cokro. Kan ngatur kan tekan kini? Siap. Nek Petro kan ngatur kan Joto Cokro, Petro dadi mantuku. Oke. Rang. Yo. Ayo mulai yo. Ayo. Petro kan ngatur ke Lemarto. Joto Cokro? Joto Cokro apa Lemarto? Nolo gareng kaya sini bukan nolo gareng. Nolo gareng sini bukan nolo gareng, wey. Ya wis. Kresnane emosinan. Petro kon ngaturke Joto Cokro. Nggih, bali yo ngestaken. Nyumame ya. Lho. Ngantuk. Ngantuk jengkulmu. Pono kawan kok macem-macem. Baripun kados pundi, Setyaki, ditunggu eneng kene wae. Nek ora ngono ndak malah mengko negara Ndrawati dadi ajange pasulayan. Kula namung dherek kersa waduka Kanjeng Koko. Jagat wasisan ing Ubotoro wae, Ubotoro jagat. Yayi Jaya Lengkara. Ana pangendikane apa Kakang Jaya Lelana? Nganti persasat tepung gelang kekalangan. Gunipun Kakang lawan Si Adi ngideri jagat kekalangan Maloyo.
mongko ora ana ing gumana musik ana ing penggaliku lawan penggaling si Adi besok kapan nggonipun Kakang lan si Adi kelakon Hanjayeng Bawono lenggah dampar menang nepak mbun-bunane wong sak negara nanging lha kok dadi tekan dina iki durung ana tanda-tanda nggonipun Kakang lan si Adi bakal entuk kamukten mbuh menyang endi papan dununge Kakang miturut penemune adimu Jaya Lengkara apa ingin dadi gayuhaning Kakang Jaya Lelana mau tak suwun kanthi banget aja mung linambaran niat nanging uga pambudi daya sebab tumrap adimu Jaya Lengkara yen mung niat tok tan wurunga ora bakal kelakon penjangkane lamun ora sinar tan pambudi daya jernyatane Gusti paring kabisan marang Kakang Jaya Lelana ndak kira Kakang Jaya Lelana ora bakal kangelan gore bakal ngupaya menyang endi papan pernahe kinarya mukti pun Kakang lawan kadangmu aku Kakang Jaya Lelana yayi setemene durung wae pun Kakang paring dawuh kelawan sira yayi lagi wae pun Kakang ngompo sasmita nalika pun Kakang lan si Adi mapan ning telenging guwa padha nglakoni semedi malah dihening nalika semana pun Kakang entuk sasmitaning jawata ing dumeling ana ing Karna tanunila kejaba mung papan pernahe pun Kakang lan si Adi nggone bakal yasa negara ora ana le kejaba mung papan ingkang aran winastan Karang Tumaritis wondene ingkang nglungguhi Karang Tumaritis mau wujude sawijining kawula alit ing awake sarwa dawa. Awake sarwa dawa. Ya menungsa kuwi mau ingkang kudu dadi tumbal. Sawise ditumbalake marang tanah Karang Tumaritis. Wewengkon Karang Tumaritis kuwi mau tumuli bakal dadi srana pun Kakang lan Siadi nggone mukti kawibawa Nyakrawati Mbau Dendha yasa negara pun Kakang dadi nalindra kembar kelawan Siadi Jaya Lengkara. Yayi kadangipun Kakang obeng dadi kersaning Siadi pun kersaning Kakang Siadi mung kari mandut ayo gelak lakune prapta ning wewengkon Karang Tumaritis iya sapa ing pepalangi karepingipun Kakang Siadi rawe-rawe bakal dilantas malang-malang kudu diputung ayo Kakang tak derekake kok teng jerdul anakku nolo Gareng Petruk lan kowe Bagong bekti kula kunjuk Pak. Iya tak tampa. Bekti kula ma. Iya tak tampa Petruk. Bekti kula Mir. Iya Bagong tak tampa. Eneng apa? Hah? Lah kok dadi janur gunung kadingaren. Ora tak timbali kok sowan wis truk matura. Para madya wusana tak pasrahke karo kowe. Para matur sane Bapak. Petruk eneng apa? Sewu lepat diagung mangsami nggih Pak. Iya. Arep matur apa? Namung badhe nyuwun pangestu dhateng Bapak Semar. Kowe arep duwe gawe apa? Mboten gadah damel. Ning kula gadah niat, Pak. Niat kula mboten sanes namung kejawi netepi dhateng pangandhanipun Priyagung ingkang natipun ngendikaken dhateng kula ing nalika semanten sampun dipun sekseaken dhateng jagat saisinipun sampun ngantos Priyagung menika kala wau tetel kanalindranipun amargi pangandikanipun boten dipun tetepi. Kowe iki omong apa Bapak kok ora ngerti? Nalika lampahing ing kepengker Sinuwun Darawati paring dawuh kali kula. Sapa sing iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada sing dicolong dening mustaka weni bakal tak pek mantu. Monggo nalika semana ingkang saged ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada kula mbuh lara-larai saka sapa ning sing wigati sing iso ngaturake pustaka Jamus Lima Sada kula. Iya. Lah niki tekan sepriki niki kabar sing kawentar Sinuwun Darawati kagungan putra namipun Purantawati. Dados hujating para penglamar. Terus kula utusan kali kata Kakang kula Mas Gareng kula kinsuwang tekan negara Darawati nanjike ngendikani Sinuwun Darawati. Mula dinten iki Dewi Purantawati nyuwun pepanggil ruba temanten kakung kedah saged ngaturaken senjata cakra ingkang murca saking negari Darawati. Pak
kula nyuwun pangestu nek saged kula ajeng goleki pusaka kang aran Senjata Cakra ingkang murca saking negari Durawati nek pikantuk dados jalaran anggen kula nuwun sewu lho Pak dados mantunipun sinuwun Prabu Durawati Pak. Blegegek ugek sadulita. Jroning rasa seneng ning kok atiku duwe rasa kuwatir. Siji, kowe duwe gegayuhan, Petruk wong duwe gegayuhan kuwi aja mung kandhek ana ing karep ning tekakno tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Nek rasamu wis nekat ta, ya wis kuwi bakale kelakon ning kowe kudu ngukur karo kekuatanmu. Sing calon bisa utawa calon maratuamu kuwi Nalendra. Dene kuwi mung derajate ngaceplik ming wong loro saudon telu saurupan. Kowe mung batur. Kuwatire ngatiku nek nganti kowe memirang marang Sinuwun Durawati ngembete gawe wirang bapakmu Semar. Mula gegayuhanmu kuwi aku mengestoni ning aku ra iso mbantu apa-apa. Senjata Cakra golek ana nek ketemu bejo kowe nek ora ketemu rasa duwe tingkah laku sing aneh-aneh. Bali ning omahmu tentrem karo anak bojomu Petruk nyuwun pangestu Pak. Lepat tanpa pamit Petruk dan pancene sajake niat tenan Pak. Ya wis ben. Ya wis ben nek pancen bocah wis niat. Wah jan ketoke nek Petruk nek nganti sukses dadi mantu ratu. Aku arep njaluk pangkat patih. Patih ngendi? Wong Ratu Durawati wis duwe patih kok patih-patih ora. Ya sa ora-orane dukuh. Ming jaluk dukuh kok warna-warna. Ayo tole ning negara Ngamarta ndak selak dadi pengantuanku ning pepundhenku Pandhawa. Semare koten prayeta semure res. Estoni. Mau ngomong estoni bapak itu merap aku gede dayane mergo bapak ki nek itu merap anak ki dadi tangan neng tangan tengening sing gawe urip muga-muga di udaneni penjangkaku ning lek arep golek nendi wong parane ilange Senjata Cakra aku ra weruh kok dadi aku ketayaran mlebu ngalas munggah gunung medun jurang wis tak niati. Ora pati-pati aku bali ora ketemu karo pustaka utawa Senjata Cakra pusakaning Sinuwun Prabu Durawati. Eh, tukulan, mriki. Iya. Dayang pak pong buk bolong kali cede sapa sing gawe Petruk kita ngapa kekilapan menopo pulun penjenengan menika ngertos mubah musi ing dateng titah adalah ya kita kepengen kelakon panjongko kita ngene kepengen daup karo Purantawati ngerti ya aja seneng sik ulun onyang Majapada kuwi matedhake dawuh timbalaning Wang Prabu Batara Guru. Kita yang wajib nampa timbalan ing Wang Pramesti di jagat Girinata. Ngerti ya? Pancen kepara nyata, anane Purantawati kuwi cinadang. Dadi jodoh kita. Ning aja enak-enak ngapi enak mergo kita kudu golek ing nginastan Senjata Cakra. Kuwi tenan, Petruk. Hah? Upama sampean niku dudu wis tak tubruk tak uleng-uleng. Saking seneng kula. Niku tenan Mbok Kulun. Iya tenan aja kuwatir. Lajeng kula anggenipun ngupaya Senjata Cakra teng pundi? Mlaku bener dalan urut dalan iki aja menggak-menggok nggih. Nglakonana ta apa ngrame tetulung marang sak pepadane urip.
paring sandang wong kawutan, paring boga wong kaluwen, paring payung wong kudanan, paring teken wong kalunyon. Nggih. Kita ulun paringi wujuding pusaka, aran wujuding pari suli. Suli bambu. Wes. Sembrono ora. Paringi pari suli kemana suli bambu dengkul kita kuwi. Nggih. Napa anu? Suli Bantul. Utu. Pripun kersane? Tampan ana pari suli, kita mlaku kaya dawuh ulun. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aja kersane ya Petruk, mongko ana wong dawuh tulung kan jeneng kita tulung ana. Nggih, ngestaken dawuh. Tampan ana Petruk ngene. Kula trimaring ngaken Bung Ulun. Kok mangang apa? Kaya ngapa kaya? Kula trimaring ngaken. Ya Petruk tampan ana. Piye? Sampeyan iku lanang, kula lanang kok ngenehi kembang wong lanang. Tanda cinta. Has. Dewa kok cinta karo Tita iki cinta apa ora? Iki arane parisuli, kembang parisuli. Wee. Kembang iki tok tutuke sapa-sapa? Bisa Sirna Margalayu. Waduh, matur nuwun wae jan apike kaya ngene. Ambune jan. Kok dimplok barang. Nggih saking seneng kula kok. Wis kita mangkat. Nggih, ngestaken dawuh. Mangkat Petruk. Nggih, nyun pamit Bu Kulo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Petruk. Kadanging pun ngakan Nyai Werkudara. Mbarep kakangku apa? Arjuna, kula wonten paring dawuh Kaka Prabu. Bebasan wis pepes bayu kang tapis. Nggone pun kakang budidaya ngupaya marang endi? Mindraning pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Malah Nyai Werkudara wis ngerti dhewe. Lamun wis pirang-pirang brahmana Siwa Sugata miyang para nimpuna. Ingkang dak rawuhake marang Projeng Amarta supaya angularipun menyang endi lenggahing pustaka jamus kelima sada parandening katindake gagar wigar tenantuk karya Werkudara ngelingi lamun pustaka jamus kelima sada kuwi panguripaning para Pandhawa kuwi pusakaning bangsa Amarta yen to nganti ora pinanggya menyang endi lenggahing pustaka jamus kelima sada apa ya bakal mung tekan semene critaning para Pandhawa Werkudara sawaning kulo Nala Garing mlajar-mlajar dumlojok tanpa laraban. Nala Garing dalem den ana apa mlayu-mlayu mongko tanpa tinimbalan sakawit kulo dipun penging dening bapak nderek sowan wonten Garing Amarta dipun dawuhi supados jejaki wonten papel wates negari Amarta mboten kanthi kanyono-nyono wonten alindra kembar kemanian ingkang ngasta para wadyabala manguwuh-uwuh nedya bedah negari Amarta Werkudara Janaka aja kaya bocah cilik. Wong bagus sapa? Raden Janaka kowe sapa? Jaya lelana. Aku pancen darbinyat bedah negara Amarta. Bakal tak pindah marang tlatah Karang Tumarides. Dadi kamuktening Jaya Lelana lan Jaya Lengkara pecah siramu. Hey!
kowe sikile suwane mak wong. Ora endo pecah sirahku. Werkudara kowe sapa? Jaya Lengkara. Ayo, bedah ngamarta legane atiku. Wah! Konten. Wah. Ana wong sabrang loro tetepi adeg ora sepiro. Kekuatane ngedapi-dapi. Ndara Janaka. Alah. Kawon. Alah. Lah pripun? Dipol. Gandheng Kresna kakangku ora katon ing negara Amarta. Mula ingkang kudu iso madhangake kananing praja mung kowe. Ora iso nyernake ratu loro kae. Wah, gunane apa dadi pamomong ing Pandhawa? Ah, nggih, sendika ampun kuat. Kowe iki jare goleki senjata cakra. Duh, banget ra entuk-entuk, Pak. Lah terus piye? Sida rabi ora? Wes. Tu sabun. Rabi angel sarate anggo ngopo? Lah piye duwe gegayuhan kok ming tekan semono? Lah bapak kok tindak mriki? Ing Amarta geger Petruk. Lho, sebabe ana Satrio sabrang loro arep bedah negara Ngamarta arep dadi ratu ning negara Ngamarta. Ngamarta arep dijebol, arep dipindah jarene ning Aldan Karang Tumaritis kuwi nak dusunmu to. Wo. Sing muni ngono sapa, Pak? Ah, satrio loro sabrang ah pecah sirahe parat kowe. Kuncangkan sing langit kelapa-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung. Lho sapa iki? Sapa iki ana menungsa awake sarwa dawa? Takon karo aku Petruk Kanthong Bolong. Petruk Kanthong Bolong, Petruk Kanthong Bolong. Ya. Iki satrio sabrang loro sing arep jebol negara Ngamarta. Dasar para nyata. Pendhawa wis padha kukut mlayu wedi karo aku. Ngamarta arep tak jebol, tak pindah marang Laladan Karang Tumaritis. Eh, nek omong ora waton iso njeblak. Karang Tumaritis iki dhek sapa? Lho, nggone sapa? Iki dukuh Karang Tumaritis. Nek nganti kowe arep gawe geger Karang Tumaritis, wo, ajange ning dadane Petruk Kanthong Bolong. Wah, Yayi, yen ngono iki menungso sing digendhekake para dewa ning awake sarwa dawa iki menungsane. Aku kok tak ulungi kembangnya, aku ra iso nampa katresnanmu. Iki karepe piye kok nggawa kembang? Iki arep mung kembang ning pusaka, Mas. Kena kowe ngejeki Karang Tumaritis. Nek nganti kowe iso kuat nampani kembang parisuli meguru karo kowe, PN Karang Tumaritis gage tibano mati dening aku. Thank you.
Petro? Iki ra senjata cakra karo Kalimasada. Ratu wau, Pak. Ratune tok kapake. Ah bapak ajeng kula caosi prisa ning kembange wis lunga. Jenenge Kembang Parisuli, le maringi Bathara Antarada. Kula kento apa ngrame lho kok babar tenan. Kula entuk senjata cakra. Pustaka Jamus Kalimasada, Petro, dalem Pustaka Jamus Kalimasada ndak jaluk. Aja nganti walsaka negara Ngamarta. Diasta Ndara, diasta. Senjata cakra tak aturke sinuwun Prabu Ndarawati. Mboten, mboten ampun. Kula dhewe sing balekke. Aku wae Petro, mboten. Aku aku ki bendaramu es. Kuwi duwe maksud kowe ya. Anjur kowe arep balekke sapa Suwardi, Pak, sapa Suwardi, Pak, sapa Suwardi, Pak. Kancane omah napa? Oh, sembetengan ora. Ya wis nek arep tok balekke dhewe. Kundurna kono Petro, Pak. Aku njaluk pangestu ya. Iya sing ati-ati. Tak mlayu ning Ndarawati ngaturke senjata cakra. Petro muga-muga kelakon ya to lenggih, Pak. Dipol. Nur. Petro kok raine katon sumri. Biasane Petro ora gelem nyambut gawe nek yaine balik ke pusaka. Lah kok dadi Petro ora gelem dibantu karo Janaka. Anak kula ora duwe maksud to, Den. Karepe piye? Balik ke Sendata Cakra meneh entuk putrane Sinuwun Ndarawati, Dewi Purantawati mergo niku sayembara. Wah, tutke Semar. Tiwa Bathur ya jagat pangestu ngkara. Petruk ngaturke pusaka karo joget-joget. Sinten sing paring pangandikan sapa sing iso ngaturke pusaka Sendata Cakra? Dentuke Dewi Purantawati. Eh, kula niki. Purantawati wonten paring dawuh Rama. Petruk sing bisa ngaturake Sendata Cakra piye? Kowe mengentuk Petruk saguh apa ora? Nyuwun pangapunten. Waduh, kok nganggo nyuwun pangapunten iki. Gagal meneh, Pak. Sabra, sabar. Sabra, sabra. Sabar Petruk, sabar. Kanjeng Rama nadya namung drajating panakawan. Nenging kula nyawang dhateng kilurah Petruk menika satunggiling panakawan ingkang saged damel kabagyan ing manah kula Kanjeng Rama. Nile nyekeli kleru iki. Tresna kok nyekeli cangkem. Nyuwun pangapunten kilurah. Nggih Gusti Ayu. Ampun ngendika Gusti Ayu, wong kula sak menika sampun kagungan panjenengan. Panjenengan menawi ndangu kaliyan kula nggih. Kyai ngonten mawon. Metro kok malah kami tenggengen. Piye, Pak? Ilar mulai saka ngendi, Pak?
Nek biayi putri kok ayu nih, kok yang ini gila armi witi si kok ngendi. Aku kabeh. Loh? Nek bapakmu kabeh. Ora suka ngarep, ora suka mburi. Monggo iki tak tekati. Nyun mengestu ya, Pak. Sing ati-ati. Monggo iki lurah kula kanthi manjing telenging Taman Sari. Lho kok ning Taman Sari? Kersanipun wonten pundi? Niliki kamar pinanganten. Wis dihias apa urung? Monggo menawi badhe nuweni mboten namung nuweni sari wonten mriku nggih mboten menapa-menapa. Wah. Wah terus ngantuk. Kon sare terus. Ah yo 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 yo. Kakang Semar, kula kowe saiki karo aku besan. Inggih. Dora? Iya. Seksenono ya Semar iki jaba apa kawan ning iki uga besanku. Ya. Wah, dipol gleleng. Besanan karo ratu. Malah nendang. Ampun sok kaya ngoten iki kula isin. Kula niki mung kere kok besanan karo ratu. Ora apa-apa Kakang Semar ora usah dadak mbok gagas piye-piye pokoke kowe karo aku besanan. Nggih ngestaken dawuh. Nggih. Kresna. Kresna. Lha kok dadi kaya ngene kanane iki piye? Ketok lorekmu, ketok gedhokmu. Kowe abad Petruk timane Baladewa. Nyatane nek semono kowe paring dawuh, sapa iso ngaturake Jata Cakra bakal dicaup karo si Purantawati ning katane Petruk ingkang iso ngaturake. Mokal kelakone yen tanpa pambiyantumu. Ing ngatasé derajaté Petruk iso golehi Jata Cakra nggone langsung karo Purantawati. Aku ora trimo. Aku ora trimo yen tokanane kaya ngene iki. Kowe ban cinde ban siladan. Aduh. Meneng ora. Ora meneng seret metu. Kapok ora. Ngangger-angger kok nesu, angger-angger kok nesu. Menek nganti kula menika dawuh Werkudara, piyai sing nesu iki syarat metu, mesti diseret karo Werkudara. Napa sampean bak wantun karo Werkudara? Wani wae, Werkudara. Aja sembrono ora kok yo Werkudara, Werkudara. Ana rembug dirembug, ana perkara diperkara. Ora sak benahe dhewe. Petruk iso ngaturake Senjata Cakra. Brantawati wis adil entuk. Jodoh daupe Petruk kandung bolong. Kenang apa kowe muring-muring? Kowe diwehi apa karo Duryudana? Kowe dipunjung apa karo Ratu Ngastina? Nganggil semono mbok belani kaya ngono. Kowe arep mentolo karo Petruk, kowe arep mentolo karo Ratu Ndrawati. Sing eling kowe iki wong gerang, kowe ratu tuwek. Ora nyak-nyakan sampe naik dhewe. Dewa Badra Jagat Pangestu Ngoroyo Werkudara. Aku luput. Wah, syukur. Dene kowe isih eling karo kahanan. Nek ora eling, mbuh ora weruh dadi lak seret metu. Aku ora wedi karo kadang tuwa. Yo, ya wis. Nadyan aku tinemu tuwa nek aku kleru aku wedi karo kowe Werkudara. Wis saiki manunggal ning kene. Suka-suka parisuka. Padha seneng-seneng. Anake Semar si Petruk daup karo Purantawati. Yo, aku mangayu bagyo. Yo ming Kurawa ning jaba kawis bakal gawe geger. Singkir iki. Oh!
kula ajeng dhaup kalih Prantawati. Kula wis macak cara manten ora sida dhaup pripun. Bali oleh liya dina lak wujuti. Lesmana gagal meneh. Ya dina dibuti daya. Oh. Mati. Wah. Samadange jagat tumungo-mungo paning sapucaking bukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mekolan gunung gunung wiwit purwa madya lan wusana niku mung nyariyosaken ingkang winastan katresnan menika janjanipun boten mawas perkara derajat pangkat lan kadunyan. Buktenipun anak kula Petruk saged pikantuk putra Nalindra menika boten kok menapa-menapa namung adiling sing kuwasa. Merga ingkang ngolah rasa menika Gusti, ingkang ngolah ati menika Hyang Maha Tunggal. Ya Semar. Mugi-mugi sakinah mawadah warohmah pinanganten kekalihipun sageta dumugi puputing yuswa anggenipun sami tresna tinresnanan saengga sakmangke nampi talining tresna wujudipun inggih menika momongan ingkang saged damel srana tutus tumraping tiyang sepuhipun anggenipun manunggalaken dhateng putra wayah. Ya Semar. Purnaning gati sura sudrajane kang reca brasta kaping olah darmastuti rayu sami makari rayu sami pinanggih. Kula nyuwun pangapunten pribadi lan rombongan upami tasih wonten kirangipun dhateng kadang kula utawa pundhen kula Bapak Samyarta sak kula warga sak gotrah sak kadang kadeyan tangga tepalik mitra kawruh sedayanipun sutresna budaya wayang kulit wonten ing tlatah mriki menawi wonten kirangipun kula nyuwun geng samudra pangasami jer kula namung titah kedunungan ina lali salah apes lan mati suminten bakul tela cekap semanten cerita kula dalu punika benjang menawi wonten wekdal saged pinanggih kaliyan kula sak kanca malih ndara